Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ahlal kitab lima takfurun bi ayatillahi wallahu syahidun ala ma ta'malun. Qul ya ahlal kitab lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha aywaja wa antum syuhada. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Qul ya ahlal kitab. Kul ngucapa sira Muhammad ya ahlal kitabihi ahli kitab. Ini ku pengikut Yahudi Nasrani. 5 krana apa takfuruna ngingkari sira kabeh. Ngafiri sira kabeh, ngingkari sira kabeh bi ayatillahi ing pira-pira ayat Allah. Maknane ayat Allah ayil Qur'ani tegese Qur'an. Tawawu hale ta'wa iku syahidun zat sing nyekseni alama ing atas apa wae tak maluna kang nglakoni sira kabeh. Fa ijazikum mongko males sapa wa kum ing sira kabeh alaihi ing atase matamal. Kul ngucap sira Muhammad ya ahlal kitab ya ahli kitab 5 krana apa tasubduna ngalang-alangi sira kabeh. Manane tasrifuna tegese ngalang-alangi sira kabeh an sabilillah saking dalane Allah. Manane aidinihi tegese tatanane Allah. Kowe ngalang-alangi man ing wong amanah kang iman sapa man, utawa kang ape iman sapa man. Sing pas niku amanah kang ape iman sapa man, o kang iman sapa man. Bitakdzibikum kelawan gorohnone sira kabeh, oleh mendustakan sira kabeh. An-Nabiya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam waqat mana'dihi lan waqat mana'dihi utawa waqat mina'dihi lan kelawan nyimpen sifate kanjeng Nabi. Tabhunaha subhanallah, golek sira kabeh ing sabilillah. Tatubuna tegese golek sira kabeh asabila ing dalane Allah. Mbok goleki wajan ing sisi bengkoke, ing sisi salahe. Wong Yahudi golek sisi kelemane agamane Allah. Masdarun te dawuhe wajan masdar bi makna muwajjatan lan maknane khalid den bengkono. Maknane mailatan sing sang condong adil haqi sang hak. Wa antum halite sira kabeh iku syuhada. Wa antum te khali sira kabeh ahli kitab iku syuhada iku pira-pira saksi kebenaran. Maknane alimuna tegese kowe ngerti kabeh bi anadina kelan sak temne agama al-mardiyah ingkang den ridani, al-qayyimah ingkang jejeg. Wa ya ad-din al-qayyim iku dinul Islam iku agama Islam. Kama fi kitabikum kaya ing dalem kitab sira kabeh. Kama fi kitabikum kaya ing dalem kitab sira kabeh. Wa antum halate sira kabeh iku syuhada iku pira-pira saksi, pira-pira saksi kebenaran, pira-pira wong sing ngerti kebenaran. Alimuna tegese ngerti kabeh bi anadin. Kowe iku ahli kitab, wong sing ngerti nek agama sing bener kuwi iku dinul Islam kama fi kitabikum. Wa ma wa lan ora ana te Allah iku bifilin kelandat sing lali amma sing apa tak malu nak kang lakoni sira kabeh minal kufri sanging kafiran wa takdzibilan pendustaan. Wa inna ma yu'akhirum sing akhira sapa hukum sira kabeh ila wektikum maring wektu sira kabeh liujaziakum supaya males sapa Allah hukum sira kabeh. Wong iki rungokno kula tak napa cerita kados wingi nggih. Terus kula bolak-balik cerita kita iku kudu matur nuwun mbek wong Yahudi Nasrani dalam banyak hal. Lan kula matur jenengan kudu anut kula dalam hal ini. Pokoke nek ana berita teng Yahudi Nasrani sesuai dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Jangan pernah Anda dustakan. Mergo status wong Yahudi nggone Quran iki wa antum syuhada. Kamu itu saksi kebenaran. Jadi kamu itu saksi napa? Kebenaran. Mulane kula bolak-balik matur kula keyakinan kula teng ngarepe pangeran. Wong kula nu tiap badhe mulang ku panik. Kula nak macane saged. Tapi saya itu panik betul kalau mau ngaca Quran itu. Jadi kula cerita tiang-tiang sing panik maca Quran itu sing masyhur itu Ikrimah. Yen alim-alim tabi'in itu Ikrimah. Ikrimah tabi'in alim-alim wong Quran wanut Ikrimah anak Abu Jahal. Jadi di zaman sahabat ana wong alim Quran anak sinten? Abu Jahal. Ikrimah bin Abi Jahal. Niku tiap maca Quran udah itu kesemper. Mergo saking panike ngadepi kalam Rabbil Izzah. Dia berwudu maca Quran kata dia atau khatam. Komen kesemper. Dia tuh paham betul. Dia lesannya Quraisy. Adalah anak sinten? Abu Jahal. Jadi atus ngaten nggih. Niki rungokno tenan. Kula nate matur teng mriki. Sekarang itu Inggris itu banyak Islam, di Amerika juga banyak, di Perancis banyak. Kenapa? Karena ahli kitab itu paling mungkin Islam. Karena temanya sama. Mereka nyebut Nabi Musa, kita juga nyebut Nabi Musa. Mereka nyebut Isa, kita juga nyebut Isa.
Cuma persepsi tentang Isa yang beda. Mereka mengatakan misalnya Isa itu anak Tuhan, kita mengatakan Isa itu ruhuwah wa kalimatuh. Tapi nak kowe ndakwahi wong komunis, wong agama Sinto, wong apa itu enggak pernah nyebut nama-nama itu. Sehingga cara berpikir mereka kalau dikelahi nggo apa. Wong kok Al-Fatihah ila dem Musa nggo apa. Jadi kaduwen. Perbedaannya napa? Beda nak ahli kitab nyebut Musa, mereka nyebut Musa, nyebut Isa, nyebut Isa. Sehingga dalam fikih kitabiah kholis, wong Islam lanang oleh ngrabi wong wedok Yahudiyah utawa napa Nasraniyah dengan syarat. Tapi nak wong Majusi mboten sah niki rumah. Nah, bukti bahwa teori saya benar ini kalau konsisten pakai teori Quran dong. Mungkin kalau orang Islam kebanyakan keberatan karena saya muji-muji wong Yahudi. Ngeten ayat paling jelas teng surat Ahqaf, nak mboten tepat ayat 10. Qul ara'aitum in kana min indillahi wa kafartum bihi. Wa syahida syahidum min bani Israil ala mislihi terus fa'amana wastakbartum. Jadi pangeran nak ngintimidasi tiang kafir Mekah, nak ngintimidasi wong kafir Mekah bintu-bintu, napa bintu-bintu disebut jahiliyah. Niku nak pangeran ngintimidasi kafir Mekah ngene. Lah iya kowe kafir Mekah bintu merakaruan kok gak gelem Islam. Wong Yahudi wae gelem Islam. Jadi bandingannya wasahida sahidum mim bani Israil ala mislihi. Fa amana kok wastak bertuk. Mereka wong nak ora Yahudi ora Nasrani. Musa itu makhluk apa ya ora roh, Isa ya ora roh, swarga ya ora roh, neraka. Dadi ra kena diintimidasi. Lah wong Yahudi ya kena diintimidasi pangeran. Hei wong ahli kitab kowe ngafiri Allah, wa sayyiduna lama tak malun lho. Yesus roh lho, Allah roh cek wedi dene. Mulane Quran iso ngomongi ngendikan wa sayyiduna alamata. Dan misalnya ngadani wong Sinto, wong komunis. Allah iku sapa malah takok. Nah ini makanya ini penting ya. Terus kowe ojo geman gedeng nemen-nemen wong Yahudi Nasrani. Mare sampean pisanan paham memang ben apa? Pisanan. Lho mungkin. Hari saya cara Dodi Al-Fayed itu dia mantu oleh Hidayah nak pisanan wek to. Niku kata sekali. Saya punya cerita banyak. Terus niki penting deh, niki asli istilah Quran, istilah orang Yahudi wa antum syuhada. Sebenarnya kalian itu saksi-saksi kebenaran. Terus niku sebetulnya ini kata sebetulnya. Makanya wa antum halil sira kabeh sing syuhada. Makanya kalau sampean tanya, Gus, tapi orang Yahudi kan banyak melakukan perubahan. Ya tapi ada yang dirubah, bukan semua. Misalnya yuharrifunal kalimah mawadi, sebagian ayat min ba'di mawadi. Nak cara kula, ayat yang dipakai aslun itu yang min ba'di mawadi. Orang Yahudi itu merubah isi Taurat setelah posisinya itu tepat. Maksudnya itu hanya dirubah sebagian saja. Ya, hanya dirubah apa? Sebagian saja. Niki rungokno mengaji ini sensitif, jadi sampean jangan sampai salah paham. Terus kedua, kalau berdasar beberapa hadis sahih itu Nabi sering ditekani habrun min ahbaril Yahud. Nah itu masyhur sekali. Oke, orang-orang pintar Yahudi datang ke Rasulullah, ya Muhammad, saya tanya 5 hal. Yang tahu itu pasti Nabi aurojulun itu 1-2 orang. Ini terus ditakoki Nabi. Angger kowe iso jawab iki ya Nabi, nak ora ya ora. Ya kan Nabi jawabnya bener terus. Takokane ya aneh-aneh. Mat, pertama mlebu swarga ku sarapane opo? Nek gak padha nabine ra. Nabi jawabnya pokoke khas nubuwah. Iya dadu kabidin nun. Pokoke cara Jawane dia dadu kabidin nun. Kamane gorengane iwak napa? Nun. Wis pokoke ya padha ra jelas e sahabat yo bingung padha sandine iwak nun yo ora ora raine piye yo ora ora pokoke ngono. Takokane. Terus iku Mat, pas kiamat itu dari bumi langit kan hancur. Terus wong didakok ndi? Waduh. Dari nak kiamat kan bumi langit. Terus wong didakok ndi? Oke, atau bayang ngono. Mergo kira Yahudi, dadi malah ora. Sahabat roe aja kono diskusi mbek wong napa? Yahudi. Mulane wa antum syuhada. Wong Islam ora mesti di status wa antum napa? Lho wa antum rujuke ning ahli kitab lho ni. Mulane kok ada gorono Gus Pak kowe seneng Yahudi, malah ke gorono Quran, nak gorono aku. Wong aku sing paham. Wa antum napa? Syuhada. Wah kok detail-detail. Langit Mat. Digawe dina apa? Kanjeng Nabi jawab ya urut. Langit digawe dina Ahad. Pase Mat, detaile. Boleh langit itu gaya ngeten iki. Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Kan ya Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Niku gawe langit. Terus gawe bumi patang dino. Patang dino cek kurang 2 dino, walhasil Nabi ngitunge ya ruwet, pokoke aku ora nerangno kaya kangelan. Walhasil terus akhire
Bariku pangerane apa, Mas? Lha iku terus Kanjeng Nabi duka. Berarti kan Ahad panjang Allah gawe bumi. Senin terus Selasa gawe gunung. Kowe nek Selasa gawe napa? Gunung. Rebo gawe nur. Rebo gawe napa? Kamis gawe al-kharab. Dadi gawe bangsa kehancuran Kamis. Jumat iku macam-macam kejadian. Pokoknya pangeran gawe Nabi Adam ke susu pas jam 5. Dadi meh kesurup. Mulane bareng pangeran gene ke susu terus malaikat dikon sujud, malaikat do sujud kecuali iblis. Hasil saat itu kejadiannya macam-macam. Terakhir Nabi Adam digawe fi akhiri saatin yaumil Jum'ah di cara sakniki sekitar jam 5. Saat itu juga iblis diusir, saat itu juga Nabi Adam diusir. Pokoknya semua peristiwa itu mau jam 5 akhir dino Jumat. Nah, mulane wonten napa istilah donga mustajab ning akhir dino napa Jumat. Antos sakniki kalau istiqomah akhir Jumat akhir maca Asmaul Husna. Mergi nggih niku kabeh ulama sepakat maknane akhir dino Jumat sekitar jam 5. Wonten sing darani benal khutbatan, tapi itu jarang. Yang rata-rata jumhur ulama itu bilang akhir dina Jumat. Terus orang Yahudi itu bilang gini, sodak ya Abul Qasim. Mereka tidak nyebut Muhammad, sodak ya Abul Qasim. Bener Abul Qasim, lau atmam tampomo oleh nerangno sempurna. Berarti Jumat kan berkabeh, mereka kan dino kan visita dino ayam kan berarti Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Kanjeng Nabi bar rang. Sodak ya Abul Qasim lau atmam tam. Bener kowe umpama oleh nerangno sempurna. Kanjeng Nabi duka mulai rotok fatalawa nawaju Nabi mulai murka. Lah kok ora sempurna, terusane ngene, Mas. Tumas taroha terus mengira istirahat. Wah, mergo mulane wong Yahudi karena dina iku 6 Setu pangeran istirahat. Mulane cara wong Yahudi Setu iku prai, mergo pangerane cuti kok. Nah, terus sakjane wis bener kabeh. Dadi dari sekian kriteria itu Muhammad jawabnya bener kabeh. Mulane mereka bilang, "Sodaqta ya Muhammad lau atmamta." Jawaban Anda ini benar, andaikan mbok sempurnakno. Ya kon terusno, sumas taroha terus pangeran apa? Cuti istirahat, kok kesel bar gawe langit bumi gawe gunung macam-macam. Lah iku mulai terus Kanjeng Nabi duka. Orang Yahudi inginnya Muhammad tuh sampai bilang sumas taroha. Nggih. Orang Yahudi inginnya sampai Kanjeng Nabi ngomentari Allah kesel terus istirahat. Kanjeng Nabi sebagai Nabi tentu keberatan karena keyakinan Nabi Tuhan enggak pernah nopo kesal. Nah ini tersebut walaqad khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam wa ma massana min luhub wa ma masalan orang gepok nak ingsun apa min luhubin keselen. Lan itu saya tasbir alama yaqulu nasmat ke sabar cangkem-cangkeme wong apa ya mesti sakjane sabar ora kok disumma 5 item yo kata-kata terakhir sumas taroka tadi paham nggih. Jadi kowe nak gorono Yahudi kabeh keliru kowe. Dari sekian 5 item sing salah menapa? Paham tak? Semua sumat taroka yang terakhir tadi. Wah, berarti kan 5 bener, terakhir cangkem elek mau. Jadi misalnya kaya kowe dadi kiai kan mulang bener, go siar Islam bener. Sing kliru sitok terus ngamplopi ngitung. Lah iku terakhir klirune iku tok. Tapi klirune mesti wong gak kliru kabeh mokal. Kliru kabeh iku mokal. Bewae semaan ya apik nyiarno Islam. Tapi kok terakhir mesti ono kliru. Lah iku menuso. Lho kowe ora usah ngerasa salah, pancen iku menuso. Itu disebut napa wa akharuna atarafu bi dzunubihim mesti khalatu amalan sholihah wa akhara sayyi'a. Pidatone apik, siar Islam terakhir ngitung aku. Ngajar gak ngergani ilmu. Sing oleh perkara itu. Sajane wis apik, mau ya apik kabeh, tapi ku sah lho, ndak apa-apa. Mesti wa akhara napa? Sayyi'a. Mulane jek ngendikane pangeran tetep asawau ayatuba alaihi wis muga-muga disepuro. Amin. Amin buanter. Wong ngalami, dadi sing ngalami. Tapi salah semua itu tidak mungkin. Memang sunai pangeran wong salah semua itu tidak mungkin. Jadi pangeran jujur tiang-tiang soleh, tiang Islam mesti itu wa akharuna atarafu. Makanya kenapa sering saya kritik di sini? Minimal nak saya kritik bolak-balik syaratnya itarafu gitu. Nak salah ku ngaku. Ya nak salah napa? Ngaku. Nak ra dilingno kan gak ngaku salah. Malah tugas ulama ngilingno ben sing salah ngaku salah. Jadi syarat saya tobat itu ngaku sih. Itarafu gitu. Lane istighfar sing saking Rasulullah mesti dimulai robbana dzalamna anfusana. Lane kula ora setuju model toreko istighfar astagfirullah ping 1000 jane keliru. Enggak bisa, tetep kudu dimulai ana dzalamna anfusana. Istighfar harus dimulai dengan merasa dosa. Dan itu yang warid fil Quran. Robbana dzalamna anfusana. Jadi kalau sampai langsung astagfirullah berarti urung itarafu bidzunubihim.
Tapi aku syaratnya, tapi sak kelirune aku kok ora mursyid itu. Tapi saya lebih tahu tentang originalitas napa sunah Rasulullah. Paham ya? Jadi sakjane tetep syarat istighfar ngaku sik napa? Ngaku sik. Jadi muni robbana zulamna anfusana. Makanya Rasulullah ketika ditanya Abu Bakar, ya Rasulullah, saya ini ajari istighfar yang akan saya pakai terus sampai saya meninggal. Itu riwayat Abu Bakar. Kata Nabi, kul Rabbi inni dzulamtu nafsi, malah Nabi tapi dzulman katsiran. Udah ora trimo dzulamtu nafsi tapi dzulman katsiran. Aku kurang akeh dzulman katsiran kabiron. Semoga yang penting aku sik. Ngaku sik, paham. Ngaku sik. Ora bodoh niku piye lho. Misale wong nak sing percaya wong hafid iku manuk perkutut. Wah niku wis pokoke aja kula ngundang jenengan rezeki kula jembar. Nggih barokah. Padahal dhek dhewe iku sing hafid dhewe ora tau jembar. Dadi ning ati ndekne janggal. Mosok wong ya jembar aku dhewe gak jembar. Tapi daripada isin wis diimani kan nggih masyaallah. Berarti dosane kan macam-macam ana bodoh niku. Lha boten iki penting. Dadi kula mboten ngritik. Iki mempermudah tobaté jenengan. Nek diterangno ben iktarofu itu nubi. Dadi itara maknane napa ngaku. Berarti ana duduk masalah jelas ngaku sik. Bareng aku nembe napa? Istighfar. Wa ambete wa akharuna atarafu bi dzunubihim. Lah iku kholatu amalan sholihan wong deres ya apik, pidato ya apik, amal. Tapi wa akhara sayyi'ah. Kok mesti bariku yang mbah bar buka ning kamar. Waduh. Mesti bengoke pertama. Lah iku mesti ana wa akhara napa? Sayyi'ah. Paham, sami orang Yahudi juga gitu. Jadi tadi dari sekian item, dari sekian kriteria, beberapa pertanyaan itu semuanya dibenarkan oleh Rasulullah dan orang Yahudi juga membenarkan. Kemudian terakhir yang dibilang sodak taya Abul Qasim lau atmamta. Kalau nu apal teks hadis lau atmamta, andekan mbok terusno man, mbok sempurnakno. Nah, sempurnane jawaban piye? Mestine kowe ngomong sumas tarohan. Terus pangeran apa? Istirahat. Wah, kanjeng Nabi terus duka. Ketika duka dikandani Allah fasbir ala ma yaqulu wa nasabbih bihamdi rabbika. Wis kowe ora usah ngurus omongane. Sementing kowe dhewe nyucekno pangeran sangka sifat kesel. Paham wis sementing kowe nyucekno pangeran sangka sifat apa? Kesel. Fasbir ala ma yaqulu wa nasabbih bihamdi rabbika. Wis penting kowe iku lah wong Yahudi ku tahu wa antum syuhada. Tahu wa antum napa? Dan beberapa kali ya karena penghitungannya sama. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Orang Yahudi juga sepakat. Kalau Allah gawe langit bumi mau 6 dino, kita juga sepakat 6. Jadi kowe nek ora percaya wong Yahudi berarti kowe ngingkari akidah dhewe ning gone Quran, nek Allah gawe langit bumi visitati. Nah, bedane kita wong Yahudi kan sumas taroha. Lha iku sing kita beda mau ning terakhir sumas taroha. Lan Ibnu Abbas nganti saking mangkele tau ditakoki wong. Setu-setu pangerane wopo, dari gawe gunung. Ku piye wong setu wis ra wopo mergo mangkel kuwatir nak kuwate setu diarani pangeran istirahat. Oh, gunung bopo pokoke ora nganggur, perkara mangkel. Padahal Ibnu Abbas jar ora setu pancen sudah selesai wong pancen kabeh ayat visitati napa? Ayat. Ya ku pinter wong Yahudi dadi. Sodak ta Abul Qasim lau atmamta. Tapi sempurnane piye? Sumas taroha. Dan itu diimplementasikan wong Yahudi nak setu iku boten kerja. Barang setu boten kerja ngene pangeran gak ada tradisi. Nak barang dilarang itu menarik. Ya, nak barang dilarang apa? Yang Yahudi itu cerdas-cerdasan mbek pangeran. Wis masyhur. Pangerane beda kali. Niku masyhur. Dadi tenggene kanal-kanal tiyang Yahudi, tenggene pantai-pantai Yahudi nak dino setu wak niku kuwatah. Dalam Yahudi dikeyakinan setu-setu ora oleh mergawe mergo pangeran wae cuti. Tapi nak setu niku wae kathah. Wis diterangkan apa wasalhum andil qaryatil lati kanat khadiratal bakhs idyadu nafis sabti itatihim khitanurum yaumas sabtihim syurra'an. Jadi sakjane waqafe ning kata napa syurra'an, paham dadi iku sakjane waqaf tam. Mergo itatihim khitanuhum yaumas sabtihim syurra'an. Dadi wong Yahudi dicoba iwak iku nak dina setu melimpah. Itatihim khitanuhum tapi yaumas sabtihim nak dina setu iwake melimpah syurra'an. Buan terus, gampang dicekel. Tapi wayo malayas gitu nala tatihim ya wakaf meneh. Nak dina ora setu. Iwak rapati akeh. Yahudi mikir. Pengiran piye to karepe ngerti setu dilarang malah iwak pirang. Senengane nyoba wae.
Akhirnya wong Yahudi pinter. Yo ngene ae. Dadi nak iwak wae ning pantai gawe kanal-kanal jebakan. Kok jupuke Ahad. Sementing karena jupuk dina napa? Itu. Akhirnya anggere iwak wae gawe kanal-kanal hasil iwak ora iso bali. Terus jupuke Ahad. Ya pe diadap ora situng piye jupuke Ahad. Iya ninggalan apa set? Setu iwak akal yang Yahudi. Jadi mulai dhisik pangeran nggih diakali. Tapi piye wae wong Yahudi wa antum syuhada. Wow, dari sekian item itu yang Yahudi yang salah hanya ketika menambahkan sumas taroha weling-eling. Nah itu mriki wong Yahudi itu sifati wa antum syuhada. Jadi wa antum halite sira kabeh syuhada pira-pira saksi kebenaran. Jadi ayat niki sami kalian ayat napa? Qul ara'aitum in kana min indillahi wa kafartum bihi wa syahidum min bani Israila ala mislihi fa amana wastakbartum. Saiki sejarah kula jog sakniki tambah pengalaman tambah yakin sadaqallahul azim niku ngislamno tiyang Jepang ku kang ilang mergo agamane sinten. Itu tadi Jepang kurang lamanya di Indonesia, kurang lamanya hubungan dagang di Indonesia mulai Toyota Hyundai, tapi enggak ada perkembangan Islam. Karena enggak ya itu tadi karena tidak Yahudi, tidak Nasrani. Eropa kurang kuatnya, negaranya kuat sehat, tapi banyak yang tertarik. Pemain-pemain bal sing Islam kuat. Terus Ozil yang di Jerman. Islam. Zidane wong Prancis Islam. Ya mereka turunan Aljazair itu di Prancis nyaman, di Jerman juga napa? Nyaman. Bahkan pengusaha Islam ning gone Inggris ya nyaman. Karena orang ahli kitab nama yang disebut sama, mereka nyebut Musa, nyebut Isa, nyebut Tuhan sama. Kalau orang non Majusi kan bedanya total, napa? Disebut Allah sapa kan enggak ngergani wong. Enggak ono sinyal blas ya. Dadi nek wong Yahudi kan misale disebut Allah, ndekne darani Yahweh. Engko wong Nasrani muni Tuhan Allah, sak muni Allah pokoke padha wae muni sitok muni Allah, Yahweh. Kan mirip-mirip to. Asal kenal. Iya, tapi nek nyebut Nyajusi siapa itu? Ruwet, napa? Iki sirine yasaluna kama za ukhilalakum qul ukhilalakumut thayyiban. Lan ahli kitab jenapa? Wa ta'amul ladina utul kitab khillul lakum wa ta'amukum yakhillul lahum. Gak apa-apa kemangan pakanan ahli kitab sebagaimana mereka juga halal mangan pakanan. Jadi masih biasa Tuhan dengan ahli kitab hukumnya masih khusus. Wa ta'amukum yakhillul la wa yasaluna kama za ukhilalakum qul ukhilalakumut thayyibat. Wa ta'amul ladina utul kitab yakhillul lakum. Panganan ahli kitab yo halal bagi kamu. Wa ta'amukum yakhillul lahum. Jadi masih, tapi kalau orang Majusi sekali nyebelah pitik tetap ra oleh. Tapi wong Nasrani asal sesuai wadijene kepotok senajan ora maca napa bismillah tetep darane oleh. Ya tadi mergo wa ta'amul ladzina utul kitab khilul lakum wa ta'amukum khilul lahum. Ya mergo kesamaannya masih banyak sekali. Ya kesamaannya masih napa? Banyak sekali. Eling-eling. Jadi nek ngorono Yahudi nemen-nemen ya malah ngorono Quran. Quran terbuat antum. Ya kalau sampean tanya tapi ini sebagian ayat. Memang faktanya ada hal-hal yang mereka memang memanipulasi. Yaitu kita harus nyebutkan halnya. Gini, misalnya tengene ayat yuharrifunal kalima mawadi. Sebagian ayat mimba'di mawadi. Jadi mimba'di mawadi artinya nak cara kula ekstrim sing an mawadi jadi merubahnya itu merubah total. Tapi sebagian ayat kan mimba'di mawadi. Jadi ayat ini sudah pernah benar, terus posisi kebenaran digeser. Digeser itu masih ringan. Karena masih ada tempatnya. Tapi kalau dihilangkan itu yang repot. Itu orang Yahudi itu tidak bisa menghilangkan ayat itu. Eleng-eleng. Orang Yahudi itu tidak bisa menghilangkan ayat itu. Makanya sampai sekarang mereka sepakat dino tetap 6 dino. Dino tetap apa? Nah, Kanjeng Nabi nggih sering dibuat bingung kan. Wong Yahudi nak takok ya aneh-aneh. Mat di sewu ana rajulun yamlikul masyriq wal maghrib. Iku jenenge sapa? Kanjeng Nabi langsung jawab tenan Nabi nyen umi. Karena Nabi mentang-mentang setiap ono pertanyaan janggal itu ditekani Jibril muni uji buka hutan. Sesuk tak jawab. Karena Nabi tidak bilang insya Allah nganti berbulan-bulan Jibril ora teko itu terjadi kasus kan. Mergo dari Nabi kenapa tidak bilang insya Allah dari selama ini kalau beliau tidak bisa didatangi apa Jibril. Akhirnya Jibril teko malah go ayat ngamuk niku wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika hudan illa ayyasha Allah. Berdiamuk macam-macam dikandani wa yasalunaka anil qarna kul sa'atu alaikum min dunapa dari Quran terus diterangno inna makana lahu fil ardi sampai saat terus banyak juga yang Yahudi akhirnya Islam karena apa ternyata kriterianya sama itu tadi mereka punya memori tentang Dzulqarnain jadi pikirannya mereka anak Muhammad jawab sepersis memori yang mereka punya maka mereka akan iman
Wah, menggawan. Nah coba misalnya wong Majusi atau wong Shinto kan nggak pernah punya memori tentang itu. Jadi tetap walhasil itu mau. Bener istilah fata mau. Nak iso ana padha sinyale kan mau beda. Do kertu ngono ae. Tapi nak 11 itu kan kangelan kan. Lah disebut wa antum napa? Syuhada. Nah, saat ini sing paling penting. Makanan orang Kristen. Pokoknya nama Majusi gak boleh. Wali aneh Kristen, Yahudi, Nasrani tidak. Kristen di sini. Mungkin malah ngongkon mudin malah nak. Kristen yang Indonesia nak di warung malah ngongkon apa? Malah benak. Malaysia barang ono sertifikasi halal. Jadi Cina lah yang di pemotongan kambing kudu diwasimu. Malah enak. Mungkin bayu. Nah kalau peradaban modern sekarang bagus. Di Australia saja. Sekarang itu untuk mal-mal harus ono sertifikasi halal. Kalau nanti di Malaysia ono budak ini halal, ini haram, babi. Sekarang malah ada aturan internasional. Jadi yang mau karena Islam sudah kuat ada OGI kan. Jadi negara-negara Amerika sekalipun itu yang untuk dikonsumsi umat Islam nomor dikontrol dan mereka membolehkan tim investigasi. Kalau sekarang malah nyaman. Di Indonesia ada BPOM. Kelayakan apa? Halal apa? Haram sampai kesehatan mas. Lah nak masalah sampean tangklet tapi nyembelih kadang ra memenuhi syarat. Nah, masih orang Islam kemenuhi syarat ya haram bodoh wae masalah. Cuma secara umum tetap buat ta'amul ladzina utul kitab fakhilul lakum wa ta'amukum khilul lahum itu secara umum. Tapi misalnya sampean tanya, tapi babi itu kan cara orang Kristen oleh tapi cara Islam oleh. Kalau gitu tuh ndak to'am. Jadi bahasa Quran itu kalau sudah bilang to'am itu yang sama, yang sekriteria, misalnya ayam, sapi. Kalau dari awal kayak babi itu kan kita sudah jelas walahmul apa? Enggak dikategorikan to'am, enggak dikategorikan apa? Wah. Malah niki bedane ngene bet Abu Hanifah ambek Imam Malik. Nah, Imam kabeh istihad. Imam Abu Hanifah ditanya, "Bagaimana pendapat Anda tentang khoil, tentang jaran kuda? Halal apa enggak?" Jawab Abu Hanifah, "La akulu, saya tidak akan makan kuda." Tapi di hadis-hadis sahih Rasulullah fi luhumil khairi, bahwa Rasulullah membuat rukhsah, memberi rukhsah orang boleh makan daging kuda. Dari Abu Hanifah tetap la akulu. Saya tidak akan makan. Walan aku lahu juga ramangan ora bakal man. Ketika ditanya 5 daya Abu Hanifah, dia baca ayat wal khaila wal bihura wal hamira litarkabuha. Kamane itu didesain Tuhan untuk litarkabuha, tidak didesain untuk dimakan. Jadi paham ya, kalau Quran itu pakai bahasa itu memang ekstrim. Jadi kalau disebut to'am, ya memang menurut kita kategorinya to'am. Jadi orang iso misalnya Quran nyebut nak wa ta'amul ladina utul kitab halal berarti cara enggak halal iku panganane wong ahli. Ndak wae ngono cangkem elek to. Ya tugale cangkem elek makanya Imam Syafi'i nate ngendikan ngeten, memahami Quran iku gampang. Sing penting utekem ra utek irak. Maksudnya ora utek irak ora pating rentil, ora pating napa? Misalnya gini, Imam Syafi'i contohno ya cangkem elek tenan, jan ketemu cangkem elek kudu sing nerangno cangkeme luwih elek. Imam Syafi'i bisa nerangno ngeten. Sedekah paling apik sedekah sirri. Terus jare wong cangkem elek, ngono ora usah sedekah, anggere ana sing dikai cek konangan wong. Lha iya. Piye wae ngekeki ku ana sing nampa. Nek kepen ra konangan ya ora usah apa. Yo ana cangkem sing bantang ngono yo, mana Imam Syafi'i wong ngono iku utek-utek Iraki. Yo dhisik terkenal wong Irak ku blengker-blengker. Iraki aun ante utek-utek Irak. Maksudnya ku serumet cara memahami wis. Kentel. Jadi manjen ruwet. Tentu maksudnya pangeran sedekah siri gambarannya yang ngekeki wong gak disebut-sebut, gak macam gak diunda-tunda. Terutama gak diunda. Sebenarnya tariknya sedekah siri itu sederhana. Ngekeki wong gak diunda-tunda. Tapi kalau disebut pada orang lain itu tidak apa-apa. Bukti ini perbandingannya wa intubduha. Kalau sedekah itu diperlihatkan. Jadi bandingannya siri itu pantangannya wa la tubdilu sedekatikum bil manin apa? Kalau ada jadi paham ya. Jadi intubdu sedekati fani immahi kena sedekah bu ketokno. Ya mesti ketok nek dikai ana cara cangkem elek kan. Ora dijelekno. Lah iku mulane jare Mas Syafi'i, lafaz itu begitu jelas. Lah nek lafaz ra begitu jelas ora repot. Sale ning bis ana tulisan semoga selamat sampai tempat tujuan. Wah keliru donga iku separuh bis mungkin sebagian apa niate bajing niate apa ning lonteh berarti mbok dongakno selamat nganti ketemu. Lho iya kan, nak nuruti cangkem elek kan. Ya tentu sing nulis iku maksudnya ya anak ini ya wong normal-normal sing mulai ning omahe kan. Kan orang ngitung sing di niat apa nyopet. Lah semoga sampai tujuan berarti copet kan ning tempat mangkale kan. Engko lonte ning tempat. Guru wong sangkem mulai dari Imam Syafi'i rusak mso ngira ku rusak perkara karena muak kan dibantai terus. Lan sampe muni airo ki akun anti yang ngene dibantai.
Nganti saiki cangkem ngono ya akeh. Itu kali baiti ngono iku dari video haram mergo cakare. Dari buak cakare terus dibakar. Sebabnya haram wis apa? Sarap edan. Tapi ngedan mergo swarga, ora kena hukum. Ora kena napa? Pramukalla. Dadi eling-eling. Iku masyhur Imam Syafi'i. Dadi al-kalamu bayyinun fi dzati. Setiap dawuh Allah iku wis jelas. Fi dzatihi asline wis jelas. Nganti sulit mergo ana dialek ngadepi cangkem elek. Ngadepi cangkem napa? Elek. Kok mau cara Yahudi sumas taroha. Terus napa? Istirahat. Lah muni wis per ayo kena, oleh muni ora terus apa? Istirahat. Padahal bar langit bumi digawe langit bumi digawe terus manusa urip kewan urip bariku pangeran butuh nyediakno rezekine. Artinya kan gak mungkin apa istirahat wong kudu wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi kudu diatur kan setelah langit bumi selesai isinya kan ngatur rezekinya, ngatur sistem nya. Aku Yahudi cara berpikir ora piye wae wis bar kabeh darah terus apa? Percaya pemerintah. Ya mau bar kabeh wis tetep buka amplop ya bet. Terus iku wiridan ya medhit lah iku sing mari perkara sing terakhir iku. Pas ngajine yo apik. Allah marhamna bil Qur'anil Karim. Oh sembohan entek iku cek bener pet. Padahal itu sedotan. Iya, tadi ora wabil alif ajro tapi ujrotan. Jadi salif untuk ujroh apa? Salif untuk apa? Wabil baik berkatan. Wabil baik berkatan. Ya terus nanti. Wabil baik sarungan. Pengalaman biasa ngelakoni. Semoga eleng-eleng sementing nopo i'tarafu itu. Akharuna atarafu bidunubihim khalatu amalan shalihah wa akharuna wa sayya. Iku terusane ayat ku alhamdulillah asawa ayatubah alaihim ora asawa ayu adzibahum. Untungnya ayate asawa ayatubah no. Semoga-moga Allah maringi napa tobat. Amin dari itu kan amin barbar. Bukan itu tentang Yahudi menbar gitu. Kula suwun pokoknya masalah Yahudi Nasrani iki pokoknya anut Rasulullah la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Nah istilah dawuh Allah istilah wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Aja mbok salahno nemen-nemen. Piye wis bagian cocok mbek kowe. Lan aja debat nemen-nemen. Illa billati hiya ahsan. Kecuali debat sing paling nguntungno Islam. Kok nak mbok debat nemen-nemen niku sebagian yang diyakini mereka sama dengan kita kayak tadi. Tentang langit bumi diciptakan 6 hari sama. Yang kita beda terusane wau sumas taroha terusane. Wa nazala lan tumurun nama marra sumangsane liwatan sapa ba'dul Yahudi sebagian Yahudi liwatan alal ausi ketemu ing atase kabilah Aus wal Khazraj lan kabilah Khazraj. Jadi Aus dan Khazraj dua kabilah sing selawas-selawas ora tau cocok. Mulane faqadhu mongko dadekno muring-muring hu ing ba'dul Yahud apa ta'alufuhum apa rukune wong Aus lan wong Khazraj. Wah, saiki jog dipimpin Muhammad kok wong Aus mbek Khazraj rukun. Mangkel wong Yahudi. Pada karahum mongko ngelingno sapa wong Yahudi, ba'dul Yahud hum ing wong Aus lan Khazraj bima kelan perkara kana kang tau ana apa mah benehum antarané Yahudi, antarané Aus lan Khazraj. Bima kelan perkara kana kang tau ana apa mah benehum antarané Aus lan Khazraj. Di jahiliyah ing dalam zaman rong Islam. Rupane menal kitani sing pira-pira tukaran. Mane fata sajaru mongko tukaran soal Aus lan Khazraj maka dulan memes sapa Aus Khazraj iku yak tatikuna padha saling bunuh sapa Aus lan Khazraj. Jadi gara-gara dalam satu payung Islam wong Aus mbek Khazraj rukun. Yahudi rugi nak rukun enak Muhammad napa? Enak. Nah, terus diprovokasi supaya tukaran. Apa sing tumurun dawuh ya iballadzina amanu. Ya iballadzina amanu eling-eling wong sing iman. Intuti ulama nuruti sira kabeh farikon ing sekelompok minal ladzina utul kitab. Lha iki adile Quran. Kowe nak nuruti sebagian wong Yahudi. Sebagian kelakuane ya orang ngene iki. Dadi disebutkan intuti farikon minal ladzina utul. Dadi sebagian sing kelakuane ngene sebagian ya ora ngono. Dadi kula suwun nggih. Wong sampean ditekdir apal Quran kudu syukur. Wes ah bentuke apal piye, bentuk piye, penting syukur sik. Penting apal Quran kudu apa? Piye aku nak dalil luwih gampang kanggo wong sing apal timbang sing ora apal ngono. Nah, soal mau hasilnya ujurotan sarungan macam-macam itu kan ya kelasnya dewe-dewe. Ya aku untuk lu agak obat langsung pangeran malah. Aku tak kok iku serata ono sesama tapi kok suka cangkemmu malah langsung kok pangeran. Nah kok manusa malah sithik.
Wong 60 tipis ya betul. Lha iku mau 100.000, mau 100.000 betul. Iya, 100. Jarang betul. Apa sering? Mau sak wiridan pertama buka medhit statusnya apa? Dadi ngaten nggih Quran iku jujur, nak farikon nggih farikon, nak mboten nggih mboten. Mulane wonten ayat laisu sawa. Laisu ora ana sapa ahli kitab di internal ahli kitab itu sendiri ku sawaan iku padha. Mergo min ahli kitab ya ummatum wa imatu yasuna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun. Saiki wong Islam do padha pintu. Kabeh Yahudi elek kliru Quran dhewe istilah laisu sawa. Wong Yahudi dhewe watake ra padha. Mulane sekali sing salah Quran gentle, darani yo farikon. Kowe nak anut sebagian Yahudi. Karena sebagian Yahudi ya min ahli kitab ummatum imatu yasuna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun. Sebagian mereka ya bener. Sampeyan bantah. Tapi wis bener jenenge Islam. Ya ora iso ngono nak dalam istilah Quran pokoke ngono wis Islam lah nak asar usul Yahudi istilahnya dikategorikan cek laisu sawa artinya kategorisasinya masih dianggap napa Yahudi. Lah ini kategori ini disebut laisu sawa antara Yahudi sendiri ndak napa sama. Karena sampean nangkep hikmah apa? Gus hikmah tadi ketika wong Yahudi masuk Islam ijek mbok arani Yahudi ku nggo alasan pangeran nyalahno wong-wong kafir Mekah. Lho iku sing pinter wae gelem Islam. Itu disebut kul ara'aitum in kana min indillahi wa kafartum bihi toh wa syahidum min bani Israila ala misli toh fa amana kok wastak kartu. Delok lha wong Yahudi sing terpelajar ya gelem Islam. Kuwe wong Mekah jahiliyah kok ora gelem napa? Islam. Paham ya mlane itu mriki tak latih jujur ya dadi kiai, dadi wong Islam kudu jujur dalam hal ini. Makanya wong alim senengane mi dalam hal Quran bu semaan syiar ya apik pidato nyerang maulid nabi ya apik dalam hal ini ya tapi ada hal-hal lain mau ya kudu jujur kudu paling adil masa aku dadi ulama paling adil tak sebut kabeh wis ya pancen hukum kudu adil kan miskola zaro yo diitung miskola zaro ngene apa jadi pama ya amal miskola zarotin khairu ya yo mau syiare mabek muni terus kiye kedake dadi kiye mboten enak sudah sabar nggo bener khairu ya roh. Bariku buka amplop terus wiridan medhit. Lah iku saroi. Ya roh, pokoke kabeh ana hitungane miskola napa? Ah. Ora iso pengiran mbok bodoni. Pape pidato terus hitungane. Mau pidato apik. Ora iso tetep detail per miskola darah tetep deto. Paham bet? Ora iso tetep pama ya amal miskola dzarratin khairan. Ya roh, pama ya amal miskola dzarratin saroi. Mulane ning kene disebut farikon. Sebagian wong Yahudi nambok turuti ya rudu komo balekno sapa al farikum ing sira kabeh. Bada imanikum sause iman sira kabeh dibalekno kafirina hale kafir kabeh. Pakai fahale kaya apa takfuruna ngafiri sira kabeh istifamu takjibin wa taufiqin. Sa istifham gawakno lan melehno. Kowe kok dadi kafir meneh iku piye toh wa antum. Hale te sira kabeh iku tut laku den wacakno alikum ngatasi sira kabeh apa ayat ya apa pira-pira ayat. Iki berita gembira bet nganggo wong ngapal Quran wong sing seneng Quran. Iki pangerane janggal. Kowe nganti dadi kafir piye wong penggaweane maca napa Quran. Malah kan ngendikane ulama ini ayat bisyarah kanggo tiyang-tiyang sing sering terus Quran. Mergo Allah wae janggal. Mesti janggal kowe kok kafir meneh piye wong penggaweane maca napa Quran. Wa antum tusla alaikum ayat. Kowe udah di kafir meneh piye kowe dina maca Quran. Tawafikum haliku ing ngatasi sira kabeh rasuluhu ta utusan Allah. Pemene zaman sahabat kok kowe kafir meneh ku piye wong cek ditunggoni sinten Rasulullah wa fiikum rasul wa man tisapani wong ya tasimu tetanggenan sapa man ya tamassak tegese cekelan sapa man billahi lan Allah faqat hudiya monggo teman-teman dikei petunjuk sapa man ila siratin maring dalan mustaqimin kan dados ngeten nggih kula terangno malih istilah kafir teng Quran itu ndak mesti kafir terus dadi trinitas darani pangeran telu mboten. Kalau Quran istilahkan kafir itu tidak seseru istilah teng sulam taufik. Tak balik meneh ya. Kalau istilah kafir di sulam taufik, kilab safinah itu memang muni kafir itu didul Islam. Waliane napa? Islam. Geleng-geleng. Tapi nak Quran istilah kafir itu biasa. Biasa banget. Tapi nak kafir inna waladil qamal kafirun lagi seru. Pokoke bangsa Allah nyebut la yadil qamal kafirun lagi seru. Tapi kalau istilah kafir itu biasa sekali. Maksudnya tensinya atau klasmennya itu di bawah kafir-kafir didul napa? Islam. Itu saya cek di semua ulama, di semua tafsir, semuanya begitu. Misalnya kayak kantos ini ya, wong Aus mbek Kharzah itu rukun, selawase iku tukaran. Terus dirukono mbek Rasulullah terus rukun. Barang rukun mbek wong Yahudi kok kepenaan Muhammad, umatnya rukun-rukun diprovokasi ben tukaran. Lah tukaran iki mbek Allah disebut
kafir. Padahal mau terima tukaran, orang anti didul Islam. Orang kafir kok Jepang. Nah, orang kafir kok didul Islam ora kok. Ya, orang anti kafir kok Jepang didul Islam meneh teman. Nah, bukti bahwa saya benar karena saya ngikuti ulama, semua ulama tafsir sepakat. Karena istilah kafir itu tidak seru di Quran kecuali yang layadi tadi, misalnya la in syakartum la zidanakum. Bandingane wala in. Berarti kafartum ning kene mau gremeng buka amplop. Nah, itu soal yang kafartum. Paham? Lunda memang kan bandingannya kan la in syakartum la zidanakum. Kok wala in kafartum kan enggak mungkin wong bandingane syukur kok terus didul Islam walian Islam kan betul mungkin. Bandingane syukur kan gremeng ngono wae kan. Berarti maknane sing pas la in syakartum lamun muni alhamdulillah sira kabeh lagi dan aku, malah kafar tuh lamun gremeng, mau muni medit mau ya. Ini kafar tuh. Ini ada bila sadit, lah tambah kere, tambah sering muni wiridan buka amplop medit, lah tambah nopo kere. Itu nak kaya aku sering tuh amplop tak delok tak kena uang, malah cepet sugih. Ya amplop pak ketara lebar, misalnya sak umpama sing amplop 15 1.000 paling dikekno uang ya tetep maksimal tetep 100.000. Kalau welek wah ning kota aku jek ana 1 juta, jek suga. Iku jenenge lain. Zakat. Lha iku la ajikan. Lah wala kafartum dibuka, bar iku muni komentar napa? Medit, lha iku wala kafartum. Dina ada bila sadit kira nganti mati wis kemane ada bila sadit itu kira nganti napa? Itu satu ya. Ayat kedua adalah ketika Nabi Sulaiman iso nekakno kerajaan Bilqis lewat Asif bin Barhiyah. Qala ladzi indahu ilmu minal itu dawe kan liya bruhani asyuru amhaqu. Padahal Nabi Sulaiman ndak mungkin kafir. Ndak mungkin apa? Berarti artinya kan askuru aku iku iso syukur am akfuru utawa ora syukur. Paham ya? Jadi istilah kafir di Quran itu ndak seseru kafir koyo ning Sulam Taufik didul napa? Islam. Lam-lam wong Arab iku darani kancane padha Islam muni kafir biasa. Oh, tak kafir. Biasa karena mereka ya familiar saja. Familiar saja. Jadi tadi ya ayat pertama la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum. Ayat kedua tentang Sulaiman itu paling mencolok tentang Nabi Sulaiman kan enggak mungkin beliau punya dosa kafir dengan makna didul Islam. Tapi ketika beliau untuk nikmat Bilqis ditaklukkan, liya bruhani asyuru am akfur. Paham ya? Mulane pentingnya apal kan menane kamu ngono. Aku iku apal iku sono gunane. Engko tak bantu aku pretelane tak terang iki. Tapi aja dol. Kulo sering ditelepon wong. Ditelepon Gus, kulo niku ngrasa dosa mbek jenengan Gus. Kulo ngerti nek jenengan ora seneng pidato, tapi kulo niku tukang pidato. Sok dhek wadah mun. Lah niku materine kang siji jenengan hukume piye? Jadi dedeku ya, semoga dia penggemar aku, dia itu aku tiga pindah, dia orang aku rasanya apa? Nah aku jawab aku pikir, tenang kusuk ikhlas nukus masuk. Ini ya kelakuan. Lah aku jawabku ya, ini orang aku wong mukmin, aku tahu kekuatan, jadi rezekimu ya kok pangeran orang aku ya. Ikhlas aku mulai pangeran. Cuma hukumnya pangeran, kabeh ono kisape, aku ngomong kok. Lho ora kan fair to, aku ngaku iku sebab aku ya keliru. Aku wong tauhid kok ngaku sebab aku kan keliru. Tapi dekne tak kei ruang sing longgar, engko ora percaya hisab malah ya repot. Jadi wis ruang aku paling adil. Ya ora iku resiko pangeran, cuma kabeh rezeki ono. Dalile jelas dunya kan halalu hisab haramuhu iqam. Jadi dunia itu halal hisab harami. Oke. Mane bareng Sulaiman ra tok swarga jare nabi-nabi endi Nabi Sulaiman kok ra tok. Kok kakean dunia malaikat ngitung ora bar. Nah, misalnya ngitung semut tok sekakuati. Mulai duwe semut sampai jin sampai. Asa juga wong adene mobil kan gampang. Sulaiman mulai semut jin duwe kabeh. Wabe rubu swarga 500 tahun setelah para nabi swarga lagi Sulaiman gedun. Ketun nang dadi wong sugih. Keduanya halal hisab, wa haramu. Nanti nak halal hisab, nak haram si iqab. Jadi halal hisab, wa haramu iqab. Mana kan Nabi Natera dahar telung dino, barang pas dahar, ono sate, ono macam-macam, ono iwak wedhus dibakar. Ya nurana sate. Bi ijlin hanit mana napa dibakar. Orang Arab itu nganti saiki dia tradisi dibakar mang sunai para nabi itu daging itu dibakar. Mulai istilah Nabi Ibrahim faja'a bi ijlin hanit maswiyin dibakar. Rasulullah piyambak riyen nggih adate dibakar ya riyen. Riyen adate dibakar.
Karo ana bimoli betul. Fetih khilaf ora ngono apa? Nyamburan mare-mare. Walhasil ketika Nabi pas dahar gak tuh dia gak makan 3 hari, beliau gak makan 3 hari, dahar itu hanya 30-an. Bareng 30-an beliau wis warak kuler. Pas wapat sing wis ramangan suwi koyo Bilal, koyo Abu Hurairah, makome kan gak koyo Kanjeng Nabi, diterusno. Bareng Kanjeng Nabi mulai nangis, takok ya Rasulullah, kita kan gak makan 3 hari, baru makan kok malah nangis. Kanjeng Nabi dawuhe lucu. Aku apal. Hadalah mun iki daging, wa hadalah banun iki susu. Pas niku sing ngaturi nek salah Jabir bin Abdullah. Hada lahmun wa hada labanun wa hada ma'un itu. Memang ini betul itu. Hada lahmun wa hada ma'un wa hada labanun. Nabi dawuh 200 alunna yauma idzin anina. Ngene iki sebenarnya ono hisab. Aku nangis kabeh. Aku wae kaya mangan bareng Allah. Dadi amplop yo ono hisab. Biye wae suka ide 200 alunna lan bakal dijaluki tanggung jawab sira kabeh yauma idzin ing dalem dinane kiamat anin naimi saking semua nikmat. Mana udah tiga ini seneng kan? Rapati ono sing salam tempel, rapati ono sing hormat tuh seneng. Tambah rapati nikmat, tambah seneng. Mergo hisabe rendah. Hisabe napa? Tapi delalah pangeran wong sing keyakinan ngono malah ra melarat. Betul. Dadi malah pangeran ki adate wis ngoten niku. Wong tambah waras tauhid iku ora bakal melarat. Wis adate pangeran ngoten. Jadi kabeh wali, kabeh para wong parek pangeran mesti wedi hisab. Dengan untuk nikmat itu separo terus dileren. Mane masyhur. Kalau tak cerita kita baru ke Sidina Umar. Ketika Palestina dikuasai Sidina Umar radhiyallahu anhu, kabeh sahabat itu pesta. Termasuk ya banyak Abdul misalnya sing terkenal Waqqas bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas. Abu Ubaidah dan semuanya kanca kabeh. Walhasil ketika Umar datang karena dia mau penyerahan kunci, ada uskup, ada macam-macam. Di situ tuh hidangannya kelas presiden karena Umar itu presiden. Mereka nggak tahu istilah Amirul Mukminin, pokoknya tahunya Umar nopo presiden dalam bahasa mereka. Bareng Umar rawuh, anjen Khalid bin Walid ya diledek tenan, anjen mantan preman yang tadi dari panglima ya diledek lucu. Umar rawuh. Pertama tanya, "Kon lawuh wae?" Sidina Umar itu kenangannya Nabi itu tidak pernah punya lawuh sampai 3 kali, 3 jenis. Salih daging mbek uyah ya uyah tok. Dadi rasa mrica. Nek mbek mrica ras pokoke Nabi itu jangan sampai ono lawuh sampai 3. Iku pantangan. Iku kakean apa? Bisa. Jadi kesemen dihisab. Misale uyah wis halal jintene dibawa mertua pas ngeneng kan haram. Lho nek pas ngeneng kan. Repot kan? Bisa bertahan. Paham nggih? Utang ning toko yang ngoten pas ikhlas halal, pas gremeng haram. Soalnya repote wong numpang kan fluktuatif. Mergo ya pas ikhlas halal. Pas ra ikhlas status langsung gasap, ikhlas meneh nilai. Gak ikhlas meneh gasap. Mulane kiai malati perkarane ngoten niku to. Kiai ku di pondok, kadang nek di pondok mulane atuk kiai nglaran ke pondoke wong akeh nak pondok wae kiai pribadi repot. Pas ikhlas nilai, pas ra ikhlas gasap. Dadi pas ketok hajud istighfar lah dari pengiran pret wong gasap ae. Padha ke kumpul wong nak numpang pas dursa kaya apa nak sing ditumpangi ra ikhlas. Deres fi ardin maksubah. Statusnya kan deres ning tempat gasap. Lah nek sing duwe rido nilai. Mbok gremeng meneh gasap. Lho ya pancen tenan. Makanya Rasulullah tuh mati tenan. Mulane hakku wa mabniun alal musamah. Anak hakku aku murah, tapi nak hakul adami mabniun alal musaha larang. Mergo ya itu fluktuatif. Mulane kan Nabi pinter nanti kemangan wong sing mesti ikhlas iku sak kadare iku mesti ikhlas. Lha iya to kowe mangan lu wahab sing duwe wis pertama iku ikhlas wis arah kowe rong mangan. Rasa tinggon lho. Akhirnya Kanjeng Nabi tenan, leren. Kembali ini cerita Umar. Bareng Umar tanya, hidungannya wae gak tuh terus tanya. Apakah yang di luar itu ya dapat makanan kayak gini? Jadi sing di luar ya golongane sahabat ndek-ndek pokoknya sing cara kene satpam, prajurit lah napa? Prajurit. Apa yang di luar juga makannya kayak kita? Ndak ya Umar. Ya ini kan kelas presiden, kelas elit. Ini kan tamu-tamu negara elit. Kalau yang di luar ya ndak. Umar saya tanya. Tapi mereka akan sama, jihadnya sama, bertaruh nyawanya juga sama. Umar menang.
Ana sahabat sing nyeletuk. Tapi tiang-tiang melarat niku untuk swarga kok ya Umar jane. Lah kan sahabat sing kancane kan ya akeh. Iya ya masih ora. Sing kancane kan ya akeh dadi wani nyeletuk. Ya Umar ben nek wis kiri-kiri masih mangane ra enak terus untuk apa? Wah Umar malah nangis. Marhaban bintik bejane wong melarat. Mereka untuk swarga kene urung jelas. Padahal maksude sahabat sing nyeletuk mau ben Umar gak urusan terus mangan. Ben Umar ra urusan terus napa? Malah nangis. Cek bejane mereka gara-gara melarat mesti swarga kita ora mesti. Wah, terus nangis kabeh. Jadi kemangan. Jadi kena para pangeran yo ngene iku kelakuane ngono. Wis ngono yo para pangeran. Ben semuangan selwali dur bariku glegaken rokokan. Wah, hisab tok iki walatis alun yauma idzin. Beh nikmat sing mbok tampa iku pemene anak bodoh nih malah pek hisab. Ya ora nangis mau sementing itarofu iku pentingnya aku mau di kepentingan ben itarofu ben ngaku nek salah ben apa? Jadi masyhur sekali. Mulane ketika Nabi Musa nyuwun sewu Nabi Musa piyambak iso diundat-undat Firaun. Iku Nabi Musa cilike diasupi gizi pakanan sangka kerajaane sinten? Mulane ketika tuwa-tuwa ndekne nglawan Firaun, Firaun pertama diungkit-ungkit alam nurabbika fina walidan. Alam nurabbi ana to orang rumat ingsun ka ing sira Musa. Walidan alam nurabbi fika apa? Alam nurabbika ana to ora rumat ingsun ka ing sira fina ing dalam keluarga kita walidan ing dalam wektu cilik. Alam nurabbika fina walida walabit tafina min umurika sini. Lho kene iki ora taun. Kok saiki kabeh revolusi aku umbe gedhe sing rumat. Iku Nabi Musa nerangno secara fikih. Ane cara fikih ben halal. Nabi Musa cangkeme kan elek. Nabi ngadepi Bani Israil kudu padha cangkeme elek. Lho, ra jenengan sugih perkarane gak sapi ngrampas donyane Bani Israil, sing tak pangan ya bakku dhewe. Iku pinter lha dene mas ngakon. Mulane kena dikei pejabat kaya Mas Afif bareng kudu ngelai pinter. Iku kok bupati, bupati Pak rakyat dhewe dhewe. Iku halal, yen kudu mbok hilang ngono. Kudu mbok hilang ngono. Tapi masalah rakyat yang lebih butuh bakal jome gantuk. Itu mari perkarane itu sebetulnya kita tidak diutang mbek bupati Mas Afif karena itu duit rakyat. Malah utangnya mbek sing sejenis. Mergo rakyat sing gak duwe akses ora entuk. Iku luwe akeh itu. Beda nak Nabi Musa makanya Nabi Musa dekne jawabe seperti itu, qala alam rabbika fina walidha walabita fina min umurika sinin wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal kafirin. Terus qala fa'altuha idza wa ana minad dhalin. Iku adile Nabi Musa. Soal masalah jotos wong nganti mati aku adil, aku salah. Iku mulane aku nyuwun panjenengan, sak Nabi Musa radhiyallahu anhu, sak Nabi Musa alaihi salam, wong nak salah ngaku salah, bahkan di depan Firaun. Qala fa'altuha idza wa ana minad dhalin. Lho soal jotos wong aku nyen salah, aku pas iku nyen salah. Lane fafaratu minkum lama khustukum. Wah iku anjen salah. Tapi soal pakanan sing tak panganan iku an abata Bani Israil ora iku hasil kowe gasap. Lah tak pangan ya iku dhewe. Jadi soal tapi tetep Nabi Musa menjelaskan secara fikihnya apa? Menjelaskan. Iku an abata Bani Israil. Jadi soal pakanan iku kowe dhisik watil kanikmatun tamun nuha aliyah nabat tabani Israil. Jadi watil kanikmatun tamun nuha. Lho soal nikmat sing mbok enak aku nanya tak akoni ku nikmat, tapi asal usule ya kok Bani. Paham Mas Abi tak dunen kiat-kiat salam templek ke bupati khilah wae. Iku kan ora duwe bupati pribadi ya. Duit lain-lain kok pajak terus statusnya lain-lain. Salam templek iku biasanya statusnya napa? Lain-lain kategori ini napa? Iku khilah. Iku duit sangka rakyat. Untuk napa? Rakyat. Lho bupati ora melu di dua. Bupati. Lho iya kan 3 jira ya. Kulo ni tau ngalami kisah nyata ta. Ya aku numpak pesawat, numpak Garuda. Jogja Jakarta kan 700. Ketemu sampai kancaku kita insinyur juga. Juga mergawe. Tak ketemu kancane DPR RI ya. Sering metu ning TV. Kok gak VIP ya? Kan sing DPR RI VIP ning ngarep Mas. Sing jurusan Surabaya Sulawesi ya orang Madura. Nang arep. Sing kancane sak kuliah sing kancaku ning nguri wae aku ya ning kelas ekonomi biasa kelas bisnis. Wong sugih ora ning VIP. Kak. Wong sugih tenan ya sing aku pokoke penting aku bayar. Kere kok ngarep jare kancane sing kere kok ngarep. Piye sih kok kere. Nek ngubah duit rakyat tau tak duitku dhewe. Mereka dia ini cerita berkunjungan kerja ngene-ngene dadi nyek mek kancane.
Kere kok VIP ya. Ya Allah, dadi ra kelar ubal dhewe ngono. Padha pinter ya, pancen enak wong sugih wani kritik. Jajal misalnya sing ketemu ki proposal, gak wani den. Lah titip proposal. Lah sing ketemu kancane PD ae. Oleh gugu ora bar. Akhire ra iso ngomong. Wis goni kuwe lah ya ngono. Kere kok guri. Sing dibelari sing dagem kere kok guri. Mergo dekne kan pas kunker kan berarti. Jadi asline Indonesia nanti kalau sudah kayak Amerika, kayak Eropa, itu melihat pejabat itu tidak kaya. Karena mereka sadar uangnya dari pajak. Jadi kita itu jadi coba tuh kayak kalah sih. Itu tradisi yang buruk sekali. Sebenarnya biasa aja. Podo melarate atau podo sugi lah, anggap kemungkinan ini loro podo melarate atau podo apa? Podo sugi. Mana cuma melarat teman-teman, mari reso gojlok. Akhirnya tidak nama sampai. Ya goni ngomong. Ya memang kalau tapi nak pejabat yang soleh-soleh ya kalau saya ngaku jangan dipakai pelesiran itu uang berapa? Kayak sing waras arek. Pertama sekedar ngomong ya akal sing ngomong. Tapi tetap pelesiran. Lah ya rakyat mangane kangelan nang duwe digo apa? Pelesiran. Sing duwe dhuwit iku ora tau jenenge dolan ning Tuban ora kuat. Sing dibayari pelesiran ndok ndi? Ijane wong syahwat bareng. Cuma. Ya tapi kudu ya kowe ora usah iri mergo 200 alumna. Ya omah iki dinane. Kabeh ono napa? Tapi agak ono tetep bisa apa. Tapi temen rokok. Wonten wae wiridan medhit kan marin rokok. Dari paham ya. Jadi istilah kafir teng Quran boten se ekstrem teng Sulam Taufik maknane didul Islam eling-eling. Nggih dalile wae nggih kula baleni malih ben sampean tahqiq. Dalile sak Nabi Sulaiman piyambak ngistilahno teng awake piyambak iki ya bluani asykuru am akfur. Padahal Nabi Sulaiman mboten mungkin di dosa napa kafir. Nek dosa gremeng kan mungkin jenenge manusa. Jenenge nenten napa? Tapi orang mungkin di dosa napa kafir. Iku nunjukno nek istilah kafir teng Quran ndak mesti ekstrem didul napa Islam. Ya kados teng mriki. Sebut istilah yarudukum ba'da imanikum kafirin. Ora anti kafir sahabat berpotensi jadi napa kafir mboten. Manane sahabat nek kena didu wong Yahudi prilakune kaya wong kafir. Paham ya, jadi orang anti kafir napa didul Islam. Jadi mau sampean ora memahami sahabat lah ya mungkin kafir bukti ana ayat ya rudukum ba'da imanikum. So keliru. Mana pentingnya ngaji ngene iki ben waras, maksudnya ana sing ngurusno. Ya anak kelebihan ulama apal Quran kan dene roh variasi sekian ayat tentang setema itu. Jika dene yakin tenan nak istilah kafir ning Quran enggak seseru istilah teng Sulam Taufik didul Islam. Dia punya contohnya banyak. Benar apal kan rasanya nyontok. Atau apal sing mau buka amplop terus kan malah raro. Kowe nek buka amplop muni alhamdulillah. Dadi nek akeh bet alhamdulillah cukup go belanja. Tapi nek buka sithik alhamdulillah hisabe minim kan warai. Dadi nek sithik buka bet. Wa man tisabana ya tamassak billah faqad hudiya ila siratim mustaqim. Ya ayyuhalladzina amanu eling sing iman ittaqu wa sira kabeh takwa sira kabeh Allah hakka tuqati lan sak banget takwa. Yo nak takwa sing tenanan jus paru-paru bi ayu to'a kemerento den taati sapa wa fala yuso. Allah itu ora didurakani. Wa yuskara lan den syukuri sapa wa fala yukfar. Lho niki mrene. Paham ya niki ketok nak kula wae wa yuskara lan den syukuri sapa wa fala yukfar. Berarti bandingane kafir namung napa? Syukur. Dadi ora kok nganti didul Islam. Jadi ora seru banget lah. Wae karo lan den eling-eling sapa wa fala yunsa mongko ora den alihna sapa Allah. Dieling Allah terus ora tau lali. Sahabat yo akhire yo sahabat yo pinter petakok faqol ya Rasulullah ma yakwa ala hada. Sing kiat sinten aturan kok repote ngono. Wong kon eling pangeran ter. Wa man sapa iku yakwa ka ya yakwa kuwatan sing kuat sapa man ala hada ing atas iki. Terus panusi kok mongko dinasah apa aturan iki mau kon eling Allah terus dinasah bika Allah fattaqu wa hamas. Jadi nak pas lewesu semangan wis ben kono ndangak-ndangak nganti glegeken suwe-suwe ben kesemper kono. Wis iku saleh wae fattaqu hamas. Aina ada bila sadid ya kesemper barang ubat.
Dua geng telung pilih dipangan. Oh, barang kesempur mati telung dino. Ngono iku wis inadabi apa? Cara gak didongakno ngene-ngene iki wis akhir. Lah ndekne jalure wis mati. Barza. Lah untungnya ayat ngono iku dinasah be, dinasah fattaqu hamas atau tumis takwa sak mampumu. Sak mampumu mak subjektif lah. Mampune ngene yo ngene. Wala tamutuna aja mati sira kabeh lawan antum kecuali di sira kabeh muslimuna wong sing Islam kabeh muwahhiduna tegese sing tauhid kabeh sing nyuwejene Allah kabeh. Kene cuma kula bolak-balik matur ya teng mriki teng putih-putih matur. Maknane la ilaha illallah rata-rata ulama dirungokno ta yo. Rata-rata ulama menghindari nak wong ape mati kon nglafadzno la ilaha illallah. Hampir semua ulama fatwanya kalau bisa jangan. Karena takutnya pas la ilaha keseletan wis berangkat. Berarti pas urung muni ilallah wis ada. Wis salah berarti pas la ilaha ora ana pangeran blas mati. Lan iki Jawa wis pinter daripada iku resiko terputus kon Allah wae. Karena kalau Allah kan enggak resiko dari rata-rata ki Jawa wis pinter jadi rata-rata ki Jawa enggak pakai mangkana akhiru kalam la ilaha illallah tapi mau Allah tok. Kok kuatire pas la ilaha mati. Paham tak? Ada ki Jawa tak anggap wis pinter jan dhisik kata ulama-ulama alim kata Senawi Banten banyak lah orang-orang alim si Arsad Banten. Memang wis dimodifikasi ke Mansur piye supaya ora usah la ilaha illallah. Allah saja karena enggak ada resiko terputus. Nah Allah kan mesti tahu Allah. Hanya ada dia meskipun tak hadis siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah dakhalal. Makanya termasuk fatwanya yang ngarang Fathul Mu'in juga gitu, Allah saja. Lah nek wis nyebut Allah ya Mansur misale Mbambet wis nyebut Allah, iku wis aja jak omongan. Sekali bocah omongan misalnya Mbah jenengan badhe titip apa utangku sahur. Apa mati berarti kata terakhir utangku sahur. Padahal syaratnya kan mangkana akhiru. Lah kan gak situ akhir. Kok terakhir muni utangku sahur. Ngono lho dadi Allah ngono Allah. Lah nek terus mati kan berarti akhirnya Allah. Tapi nek terakhir utang ya berarti sing disebut orang itu mati akhir katanya jadi mu'en wis ngakali hukum wae ini ora ono asline Nabi dhewe ora ngendikan nak keyakinan kula mboten sami kalian sing aran mu'en keyakinan kula misale beda ape mati bareng mati muni apa terus takoki beki Pak wasiat apa Pak jo ngutangku sahur terus mati itu cara kula ya apik cara kula karena piye wae muni utangku sahur itu bagian dari syariat Islam nak utang kudu napa iya jadi ya termasuk Allah juga gitu loh. Itu kan motivasinya juga nuruti hukumnya Allah. Jadi menurut saya itu tidak apa-apa. Sah itu. Ya tidak apa-apa. Itu cara aku tetap bagus. Cuma nak tentang lelu aku setuju Fathul Mu'in memang sebaiknya jangan. Memang resikonya tinggi. La ilaha wis ketok klor-klor kono terus. Bahaya. Tapi kalaupun itu terjadi tak rengano malih. Dalam hal ini saya juga beda pendapat. Kalaupun itu terjadi menurut saya misalnya wong Islam tenan nggih mulai cilik Islam wong Islam lah. Pas muni la ilaha kok dia mati. Belum sempat ilallah. Cara kula lah ya tetap mati Islam. Asal dia sebelumnya Islam kata gini. Karena dia tidak muni ilallah itu desain Tuhan karena kadung mati, tapi dia di hatinya bertahun-tahun kan wis la ilaha illallah. Paham ya napa? Cuma resiko ya, tetap resiko. Makanya saya sarankan pokoknya adat-adat modern, adat Kiai Jawa itu bagus itu ilmiah sekali itu. Yang muni napa? Allah. Jadi ini gak tahu ya masalah ini penting kalau terangkan. Tentang kitab Umul Barohin sini karang Imam Sanusi itu ada polemik besar tentang maknani la ilaha illallah. Jadi wong Quran nak bacakan la ilaha illallah, mergo jare lam fathah la iku gak ono. Dadi nak maca la ilaha illallah. Nak jare wong tahlilan gak marem la ilaha illallah. Nah wong Quran ya elek banget. La fathah la iku ora ono. Dadi sing mursite dalile mantep, sing wong Quran dalil lam fathah la iku ora ono. Sing ono ya la ilaha. Tapi pancen kangelan tenan. Aku selawase mulang Quran mesti wong salah, pancen sekulino. Nah itu. Tugale santri anyaran kon maca misale lafat liyane yo mem domahmu. Nama Muhammad. Tapi nak mem Muhammad prai iso wa Muhammadun. Dia terbiasa mem domahmu. Tapi Muhammad kan biasa muni. Ya angel to. Wa Muhammadun ra iso to. Wa mu tetep. Payah. Ya kalau nak kaya awan kan mulai cilik dididik Quran ya biasa. Tetep nak pas maca Quran wa Muhammadun. Senajan to nak pas biasa muni napa? Muhammad.
Tapi nak wong ora biasa Quran pas maca Quran yo wa ma Muhammadun. Bingung tenan Imam Asyik ngopo memtu makmu. Ayo untuk kali lampat waldo karo. Lah ya repot iki. Ngene bae tak terangno. Cara Imam Sanusi ngeten iki rungokno tenan. Iku ora usah bakas wong mati, jare Imam Sanusi ora usah bakas wong mati. Ketika wong urip lah, wong urip kados kula jenengan sehat, waras, bar ngopi, bar rokok waras. Itu ketika muni la ilaha illallah. Kan la ilaha ora ana pangeran kang disembah iku maujud. Kang wajib disembah iku maujud. Kalau betul itu sampai di hati Anda, berarti Anda menafikan semua Tuhan, termasuk Allah itu sendiri. Karena kamu bilang tidak ada Tuhan yang perlu disembah. Berarti pas saat itu Anda kafir dulu, ateis dulu, karena kamu menafikan semua Tuhan. Baru pas bilang illallah, Islam. Berarti kafir, Islam, kafir. Mulai itu polemik, malah pentingnya ulama, lu kok dipikir berarti. Kok ono mikir, padahal ora ono sing nyalami template. Nah, tapi nak bakat ulama kaya aku, yo tertarik, polemik iku yo tertarik. Jadi ketika Anda bilang la ilaha tidak ada Tuhan yang harus disembah, berarti Anda ateis. Karena bilang enggak ada Tuhan. Baru pas ilallah Islam lagi. Berarti intinya kan terus mlebu metu. Nah, makanya kata Imam Sanusi, sebaiknya la ilaha illallah itu anggap saja saat la ilaha itu anggap saja sudah ilallah. Meskipun belum ilallah, anggap saja sudah ilallah. Makanya dalam konteks ini, ketika orang mati muni la ilaha belum ilallah, cari Imam Sanusi temati Islam asal dia punya tradisi Islam. Nah, itu contohnya Imam Sanusi membandingkan ini Mas Afif, itu bagus sekali bandingannya. Kama taqulu lisab'ati ibaratani. Kalau tidak eling analoginya, kiasnya. Lisab'ati ibaratani. Untuk mengatakan 7 itu ada 2 redaksi. Untuk mengatakan 7 itu ada 2 redaksi. Misalnya saya punya utang, bagi orang mungkin ya, wali aneh mungkin. Contoh misalnya. Orang mungkin. Lah kula ora catetane. Ora catetane ning cara kodok-kodare wis ketok, Bos. Mergo rufiatil aklam baca fatis subuh. Dadi wis ditulis pulpen dhuwur wis garing. Lah pas garing iku sing ditulis iku aku sing wis juga dibang apa? Wis iku wis kira iso dirubah. Rufiatil aklam baca fatis subuh. Kadung ditulis wis kadung garing. Entek wis ceritane entek. Ora sombong, pancen ngono wis. Untuk mengatakan 7 itu ada 2 ibarat. Misalnya saya punya utang 7 juta. Bisa dikatakan langsung aliyah sapatun. Paham tak? Aliyah sapatun. Makanya kadang Quran piyambak ngendikan ailahu ma'allah. Paham ya? Wa ilahuna ilahu wahid. Itu menunjukkan bahwa istilah itu sah. Wa ilahuna ilahu wahid. Pangeranku pangeran siji. Berarti sama dengan kita diutang langsung muni aliyah sapatun. Aku diutang 7. Memang yang ada di hati Anda dan yang ada di fakta memang tuh 7. Cuma orang dalam kekenesan ibarat, wong kepengin nasno ibarat, kepengin duwe ibarat sing luwih jamiah, luwih balighah, oleh muni alayya asyratun illa salasatan. Oleh muni alayya asyratun illa salasatan. Aku diutang 10 kecuali 3. Berarti pas muni alayya asyratun yo ora ana kamus di 10 ora ana. Kula baleni iki. Jadi pas muni alayya asyratun yo ora ana kamus maksude 10. Mung dari awal dekne ape nembungno pitu, cuma engkek muni alaihi asratun illa salasatan. Paham nggih? Padha ketika wong Islam muni la ilaha illallah ora ana terlintas nafekno Allah pisan niku gak ono lho. Paham nggih? Kula baleni malih. Wong Islam paling bentol lah. Ora terlintas pas muni la ilaha nafekno Allah pisan. Yo tetep ape muni illallah ngono to, paham? Padha wong mau muni alaihi asratun yo ora terlintas ape ngaku utang 10 juta. Cuma ndekne dadah engkek muni ngono. Jadi padha hebat misale kowe seneng wong sing senengi cahiku. Bener cahiku sing senengi. Misale kowe seneng Zainab, aku seneng Zainab. Wes sing tak senengi cahiku. Tapi ben seru kan ora ono cah wedok sing tak senengi kecuali Zainab. Wah kan pas ora ono cah wedok sing tak senengi kan sebetulnya Zainab masuk kategori itu kan. Tapi karena dari awal sampai senengi Zainab, yo ora mlebu iku, wis pokoke ngono iku, ngono lho, paham. Ben seru wae apa. Tapi ajane redaksi sederhana kan aku seneng Zainab. Tapi ben seru ora ono cawe wedok sing tak senengi kecuali Zainab. Nah, makanya la ilaha illallah dianggap lafaz sing luwih balik, maknane ono dramatise. Ono napa? Dramatis, ono serune.
Tapi kowe memilih la ilaha illallah saja ya keliru. Piye wae Quran piyambak kadang nganggo wa ilahukum ilahu wahid. Berarti kan redaksinya biasa. Sama dengan muni aliyah sabatun kan? Paham ya? 10 tadi itu mau. Yo itu mau itu. Paham ya? Terus jadi misalnya dia menyatakan misalnya ke fanatik HP Nokia, HP paling tak seneng iku Nokia. Tapi aku seneng Nokia kan gak seru. Ora ono merek HP tak seneng kecuali Nokia itu kan luwih seru. Ya padha. Orang Arab karena biasa balik untuk menafikan Tuhan selain Allah disebut la ilaha illallah. Sebetulnya cukup andikan kita mengatakan ilahu wahid. Paham nggih? Misalnya kul huwa rabbi la ilaha illallah. Makanya kula nggih mboten fanatik la ilaha illallah. Buktinya istilah Quran piyambak. Iku misalnya tengene juz 11 nggih kul huwa rabbi. Berarti kan sederhana kan? Kul huwa rabbi. Terus misalnya wau tengene ayat kursi wis derenge wa ilahukum ilahu wahid. Memang ada beberapa istilah misalnya la ilaha illallah al-azizul hakim dan sebagainya. Tapi kan itu kan pilihannya banyak itu. Kenapa pilihannya? Sebab itu ulama fatwa daripada resiko ya bilang saja Allah Allah Allah. Tapi cara kula piyambak, kira ora usah ngukumi umpama terpaksa la ilaha kok mati. Ya asal dia punya tradisi napa keislaman. Ya kula yakin matine. Ya tadi ya terasal punya tradisi. Buktinya Fir'aun. Fir'aun sajane syahadatnya penuh. Tapi kan dia tidak punya tradisi keislaman. Sebenarnya syahadatnya sempurna betul. Lho nggih to pas dekne mati hatta idza atrakal gharaku qala anna la ilaha illallazi amanat bi banu Israil. Sa istisnae lho tutuk ah. Fir'aun syahadatnya tutuk ah. Sempurna. Lho nggih kan dia kan hatta idza atrakahul gharaku qala amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi. Aku ra duwe pangeran kecuali pangerane bani Israil itu kan tutuk kan. Betul. Cuma dia tidak punya tradisi keislaman. Sebelum itu tidak punya tradisi. Akhirnya dia dimasukkan kategori nawahayak balu tobat al-abdi malam yuhorgir. Ini kategori ini wes. Wes yuhorgir kategori ini wes. Paham gitu terus. Yang intimidasi yang di kitab-kitab itu tadi itu ya berlebihan. Kalau orang saat itu mulai cilik Islam kok gara-gara kelolosan. Ora itu tadi kayak salate hebat itu ora apa-apa. Ora apa-apa. Tapi pentingnya kayak ikhtilaful ulama rahmah pentingnya teng itu bahwa pandangannya ulama itu tetap jadi rahmat karena ulama itu punya keikhlasan dan bacanya banyak. Ya kalau bukti gitu tadi, yang penting tuh niat. Buktinya Fir'aun syahadatnya sempurna, tapi niatnya nggak bener karena dia nggak punya tradisi apa? Sempurna syahadatnya Fir'aun jadi apa orang sempurna? Wong illallazi amanat bihi banu Israil. Paham? Cek muni wa ana minal muslimin. Cek diteruskan. Cek sempurna deh. Cuma Jibril lah sing drengki dari dia yo. Kok kuatir itu. Malaikat Jibril drengki mereka mangkel bet. Suwirae sampai mati kan apa? Jadi pas maca syahadat malah dijujuli lemah jare. Kok Jibril kuatir. Oh batang amoh ngene ora tau gelem iman kok ape mati napa? Mane jare malaikat ora didrengki jare sapa? Mulai Jibril. Gak terima deh nek sing iman. Contoh padahal orang diperintah. Jadi terkenalnya kan malaikat arah diperintah gak ngelakoni. Tentu Jibril tenang aja. Ya mas saya ini malaikat ketua ya. Ini beristihad berak apa? Beristihad. Malah aku setuju tafsir Qurtubi setuju tak. Tafsir Qurtubi itu rada cangkem elek tapi setuju. Dia ini ngomentari malaikat ini. Tapi apik tenan, kula setuju. Karena keyakinan saya sebelum baca sudah begitu. Fasajadal malaikatu kulluhum ajmaun ila Ibrahim ini cerita. Kan malaikat ketika Nabi Adam diangkat jadi khalifah, inni ja'ilun fil ardi napa? Khalifah. Kan para malaikat itu protes. Iku qalu atas alufia majusufia wasikut. Ya Allah, kita ini kan malaikat lebih suci, ngapain ngangkat Adam? Kita ini lebih suci. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqad disulah. Jadi Imam Qurtubi ngene karo. Itu ndak malaikat kayak Jibril, Mikail, itu ndak malaikat papan atas. Itu malaikat kebanyakan. Kalau malaikat papan atas gak terlintas ya. Yo ora melok dialog iku jadi malaikat kebanyakan. Malaikat ngalim-ngalim gak melok-melok dialog itu gitu. Jadi malaikat kebanyakan. Jadi kayak santri sing ra memahami kiai santri awame lah, ora pengurus gambaran. Alasannya Imam Qurtubi masuk akal. Malaikat Hamalatul Arsy, malaikat Jibril Mikail itu malaikat saksiyah. Dia enggak pernah disebut dengan istilah malaikat. Disebut namanya.
Makanya ketika Allah dawuh misalnya mangkana adwali Jibril fa ini udah kok mangkana adwalil malaika karena ya sekelas Jibril itu disebut langsung gitu loh. Paham ya? Disebut apa? Langsung. Ya ben misalnya kayak aku misalnya kecelok ngalim misalnya tekan ngajen Gus Bak Rawo Pak Bedi Rauliane lan santri-santri. Mosok ketuane santri-santri yo teko ora iso ben. Nah kiai gedene tetep disebut jenenge ben. Soale wong sakmono akeh yo wabil khusus mbah iki mesti disebut. Liyane lan kiai sing mboten saged sebut namane. Lha boten masuk akal, maksudnya Imam Qurtubi itu masuk akal. Alasan kedua adalah malaikat yang sok suci ini tadi kan akhirnya dihisab pangeran kan. Jika isyahat didono ning bumi. Dan itu Jibril tidak ngalami itu, Mikael. Berarti itu menunjukkan bahwa ketika dialek itu tidak malaikat papan atas, enggak malaikat apa? Papan atas. Dan itu benar Mas Habib. Kalau mengecek beberapa ayat yang semakna dengan itu benar. Ya, contoh gampang atas nyata. Contoh yang paling mudah kita terima dari tafsirnya Imam Qurtubi itu gini. Ketika kiamat itu malaikat tinggi. Padahal semuanya mati. Kuwi nafsu itu ikut termasuk malaikat. Enggak ada di Quran. Tetap ada malaikat 8 yang enggak boleh mati. Makanya ketika kiamat misalnya haduk kata dakatau wahidah fa yauma idzi waqatil waqi'awan syaqqatis sama'u fa yauma idzi wa hiya taswal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsy rabbika fawqahum yauma idzin samanya. Ketika ana kiamat malaikat 8 sing nggawa aras tetap gak melok kiamat. Lah sing nggawa sapa? Jibril ora melok kiamat, panitia apa? Dene panitia kiamat. Kiamat itu piye? Nah ini contoh, makanya bukti bahwa teorinya Imam Qurtubi benar. Misalnya cerita kuntu nafsi dzaiqatul maut. Mosok malaikat sing njaba nyawa melok mati sik. Mosok malaikat bagian panitia kiamat. Ya kiamat kan butuh panitia. Misalnya penghancur bumi Israfil. Lho ndak ini jujur saja, penghancur bumi Israfil. Mosok Israfil melok enggak melok kaget tok wis kacau kan. Kasih to, misalnya trompetnya ceblok. Gue bisa korok, kacau tetep. Enggak bisa, tetep mulane napal Quran sing sempurna. Tetep bener aku, Ben. Lho ndak, nek sing rapal kudu hormat mek sing hafal. Nek sing hafal kudu hormat mek sing paham. Wes kok aja ya, Ben. Lo ayatnya kan jelas ya, Pak. Fadub kata dakatau wahidah. Fayoma idzi waqatil waqi'awan syaqqatis sama'u fa yauma idzi taswal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsy rabbika fawqahum yauma idzin. Artinya ketika itu kan malaikat 8 iku gak melok napa? Ya, Jibril jelas enggak panitia. Karena malaikat 8 ini di bawah komando Jibril. Lho ya jelas kan ayatnya. Innahu laqaulu rasulin karim dzi quwwatin indazil arsy makin muta'in sama. Jadi statusnya Jibril mutoin, sing ditaati sama ing kono-kono alam langit. Jadi malaikat dhewe jale Jibril terus ngomong ngene mek malaikat sing 8. Ojo nek di ngono ae. Lah nek komandane dhewe kena kiamat. Lunda ini. Lho iya sampean kan gak iso protes aku. Mas Bak iku sing 8 kan ana ayate, lah sing Jibril. Lah iya ayate Jibril mutoin sama amin. Semua malaikat ning langit iku instruksine anut Jibril. Kan mutoin Jibril sing ditaati sama ing kono-kono alam langit. Berarti Jibril gak melok. Berarti sing melok piro bet? 8. Wa yahmilu arsy rabbika ketambahan Jibril. Israfil mau mesti wae bet trompet apa? Ora mungkin. Kena kiamat ora mungkin. Ora sido kiamat to tetep nak. Ya mulane bener wong Yahudi mau lah nak ngono wong didakok ndi. Makanya kan ada ulama itu khilaf ngapa ini jadi paham tak? Ini ulama itu khilaf kau. Ono sing darani bumi yang sekarang ini nanti yang dipakai di kiamat apa ndak? Rata-rata ulama bilang ndak. Ada yang bilang iya, tapi aku setuju sing iya. Alasannya kan sebagian ayat kan yaumatu badalul ardu ghairal ardi. Berarti bumi ini kan diganti. Napa? Diganti. Wassamawatu. Jadi yaumatu badalul ardu ghairal ardi wassamawatu wa barazu lillahil wahidil qahar. Berarti nek ayat itu kan bumi diganti. Tapi sebagian ulama cara pandang enggak gitu. Diganti dimodifikasi saja. Orang nanti diganti ekstrim. Hanya dimodifikasi sana sini saja. Soalnya lapindo dilangi pokoknya sing madarat tuh hilang. Buktinya gini, alasan ulama ini masuk akal tak? Tempat sujud sudah diseksi, mana diganti seksinya sopo? Penak sing tau maksiat, seksinya hilang ya. Carane KPK kan seksinya hilang. Jadi misalnya bumi sing nyekseni kowe selingkuh macam-macam kan hilang. Tapi wong soleh ya susah sing nyekseni sujud hilang.
Lah aku pentingnya diskusi ngono yo kok ono diskusi ngono. Iya diganti cangkemmu ya. Oh, sarap. Alatane lho ayo. Alatane ulama yang ini juga masuk akal mergo ana ayat wa ma qadaru wa haq qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ketika kiamat istilah pangeran bumi dilempit. Bumi digenggam, langit dilempit. Jadi kan gak dibuat. Cek tinggu. Mergo cek qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Berarti kan cek tinggu, cek digenggam. Lah ini diperkuat oleh fakta beberapa hadis nak bumi sing saiki ana dienggo seksi. Sing selingkuh ya dienggo seksi, sing taat ya dienggo seksi. Lah nek dintekno kan gak ono seksi. Nah, ya sudah begitu kira. Lah iku ya butuh panitia malaikat padha wae untuk menata. Ya malah orang melok kena. Jadi pentingnya ngaji guys. Jadi Quran itu tidak bisa kamu baca satu. Ada Dewi Imam Suyuti. Orang mendalil satu ayat itu pasti bohong dari Imam Suyuti. Makanya nggak bisa dipercaya orang yang hafal satu ayat dua ayat. Kalau dalil Quran. Karena itu tadi misalnya ditetir kayak mau apal ayat yaumatu badalul alwirati pasti ada berkeyakinan bumi diganti total. Mereka ayatnya diganti. Coba kalau Anda juga hafal ayat wasamawatu matuyatum, Anda paling nggak terkontrol karena dua ayat ini secara akhir kan beda kan. Wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati wasamawatu matuyatum. Paham ya? Nane dari Abu Yazid Al-Bustami ketika ana wong nangis maca yauma nahsyurul muttaqina ila rahmani waktu nangis. Kok digiring barang? Dia nangis, ngomong do nangis, wong sufi-sufi do nangis. Mergo wa minkum illa waridua kana ala rabbika hatmam do nangis. Ya wong liwati neraka iku mesti, tapi selamat ra mesti terus do nangis. Kira aku ya terus bengok. Iku ra kowe. Nah aku ya ora melok digiring. Lah piye ora melok? Lah aku sampe Allah. Lah repot iki. Nek makam-makam ngene ku repot. Dadi aku ora ngarami digiring kan kabeh ulama meyakini sampeyan ana digiring. Jare aku gak digiring. Aku sama Allah. Pas wong digiring aku sampe pengen. Digiring gak sing ngrung ambek Allah. Dadi sing digiring-giring jare sing ngrung ambek Allah. Lah aku sampe Allah dadi ora usah apa? Digiring. Iya, makome wis ngono, mulane populer makome Abu Yazid aku. Ane diargut satu sufia, omongan gremenge wong sufi. Kemang sulit dipahami secara sare. Kaifa uhsyar wa ana ma Allah. Aku digiring bareng kok, aku sampe Allah. Iya, demen kok ngono. Ya masuk akal, memang makome wong gitu kan sudah dengan Tuhan, bagaimana mungkin apa? Dikirim, wis tok kono. Lah, ayat gini juga menunjukkan misalnya kayak maca yauma nahsyurul muttaqina. Aku wae ngiring wong takwa, tentu ya yang digiring itu siapa? Nyatane wong-wong mati syuhada ya wis ning swarga saiki. Berarti kan gak ngalami dikirim. Wong jelas ayate jelas wala tasabanul ladina qutilu fi sabilillah amwata. Al-ahyaun inda rabbihim. Bener Imam Syafi'i ya terus maca bal ahyaun. Iku sawur pangeran wis ora ngarami giring-giringan ngomong bal ahyaun wis inda rabbihim. Inda ora jejer. Berarti wis ning swarga. Berarti sopan pas kowe digiring aku wis delok. Waduh bedi. Tok ta ora. Nah maksudnya ini cerita bener Imam Suyuti. Enggak bisa dipercaya orang yang hafal satu ayat. Maksudnya cerita. Karena yang hafal satu ayat dia akan yang menasur mutakin. Lazime digiring yo berarti kororo masar terus digoni swarga. Terus ngliwati siratal mustaqim kan gitu. Karena dia tidak punya hafalan lain. Tapi ketika punya hafalan lain kan dia punya hafal tadi. Bal wala tasaban dalil kutilu bisa bilang bal ahyaun inda rabbihim. Wes ahya inda rabbihim. Berarti kan enggak perlu ngalami dikirim. Mane mati syahid perkara ini ben gak ngalami apa? Dadi ngendikane Kanjeng Nabi ruhe para syuhada niku pun didakok teng swarga, didakok ning telahe manuk ijo. Fi khawasi lituyurin khudrin. Yastarihuna fi mana fi qanadil jannah. Jadi dadi manuk sing dolanan ning apa ben? Swarga. Iki koyo Sayyid Hamzah kuwabe wahsi sahabat-sahabat ning swarga. Ketika kowe digiring beruang kang gantoli malaikat kang isor didelok bae kok dhuwur bae. Kutok ta ora. Lagi bener Imam Suyuti. Enggak mungkin dia maca Quran mau sak ayat, rong ayat. Karena pembanding dalam tema yang sama ya banyak sekali. Ya mau kaya kowe muni yaumatu badalul ardu, ternyata ana wal ardu jami'an qabdatu. Sing sitok kesane digenti, sing sitok kesane dipakai.
Lah berarti jamae piye? Jamae mau cara beti dicat mau dimodifikasi. Jelas dimodifikasi. Nggih masyhur Kanjeng Nabi nak ngendikan niku. Pokoke sing dadi ora-ora masar tu Sam. Nabi jelas ngendikan soriantis. Sing dadi ora-ora masar kuwi Syam. Terus sing dadi pintu swarga iku antarane Mekah Madinah. Terus sing go dajal kira kene nak dajal kira kene nanti. Iya hutan kira-kene barangmu. Pokoke bangsa ngono iku. Jadi nek ndelok dawuh Nabi kan ketok nak bumi enggak diganti total. Ya paling nyata tadi lah semua ulama itu ijma nak bumi sing tinggo sujud utawa tinggo maksiat iku dadi napa? Saksi. Itu kalau artinya dimusnahkan nak kehilangan barang bukti to KPK-ne kan kehilangan barang napa? Lah saiki menyangkut jasad ya padha, Bet. Nah iku perkara meneh nak jasad. Lah lalu jasad itu digenti apa ndak setelah di akhirat? Ana sing ngarani digenti. Ana sing darani ora. Sing bener ya ora digenti. Mergo nak digenti berarti badhe minggu sujud hilang. Tapi sing digo maksiat ya hilang. Kenaan sing tukang napa? Tapi ana ulama sing keberatan. Berarti swarga sing elek tetep elek. Ora apa? Ora digenti. Lah iya, dimodifikasi perkarane. Bola-balik sing bener sing muni apa? Modifikasi. Dimodifikasi. Lho iya, tenan digenti total Mas, tetep keliru to Mas. Piye wae bathuk kan jelas si mahum fi wujuhi min atharis kan termasuk identifikasi malaikat kan delok bathuk. Kok enak ngetok ya swarga, nek ora ngetok ya. Nah, ono toki dhewe. Jika panak ngono. Nah, delok ayat si mahum fi wujuhi min atharis sujud ya nyoro tenan, jawab dhewe ora ngetok ya. Tapi maksudnya kabeh ulama ijma maksudnya ku nur. Dadi wong sing biasa sujud itu men bathuke ana napa? Nang karuan ayat ya matarul mukminina wal mukminati yas'anuruhum. Dadi masalah nur ora masalah tok. Aneh-aneh ora. Maksudnya nek ning akhirat wong sing biasa sujud itu bathuke ana nur, ora urusan tok-tokan. Nek nur tukang nyelok kodhok. Dadi ku nunjukno ya nak sak ayat diwaca ora kena. Pokoke kula warning meringatna jenengan. Aja geman maknane Quran mbek saya. Mergo nanti kalau ada pembanding yang lain itu kelihatan terus ndak. Ya kayak tadi misalnya yaumatu badalul ardu kamu yakini itu bumi digenti. Ternyata tahun ayat wal ardu jami'an qabdatu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ya padha ketika muni yauma nahsyurul muttaqin seakan-akan kabeh wong digiring. Tapi ketika mau coba ahyaun, digiring piye? Mau sampai pangeran digiring ning ndi? Lho iya to wong digiring kan sing neraka bedel bok neraka, sing swarga pe didakok. Lha iku wong mati syahid itu ning swarga digiring muradin nah. Mulane wong doedan mati syahid perkarane kan langsung swarga. Yo saman kabeh. Lah kowe rawani mati syahid to. Durawani mati syahid. Mulane mati syahid itu Swarga teng Sam neraka teng. Ya ngene-ngene. Sang masar ora swarga masar. Bali. Bali masjid ya akeh nang kene-kene ra opo. Jadi sampeyan dimodifikasi. Mboten tapi itu bukti nek hadis-hadis sokan nunjukno yang dipakai di akhirat ya perangkat yang sekarang. Nggih keyakinan kula lah ya perangkat yang sekarang. Nanti kerepotan to nggih. Mesti digo sujud nggih. Nggih yang sekarang itu ya semuanya. Ya wow bener dimodifikasi. Nggih to mosok misale unsur bumi ana magma ana lapindo ditetepno kan gak enak to ning swarga. Maling unsur-unsur yang negatif dihilangkan. Lah ya masalahnya kan gampang to pengiran gini. Misale unsur Merapi kan ana magmane. Iku dakok neraka sing jenis magma. Ayo engko sing jenis tubuh-tubuhan didakok swarga kan gampang hebat pangeran. Pangeran ra kurang pasal hebat. Langkau sing bangsa ya hafal Quran tapi nakal banget tak Arab semangsan. Coba mangsa ini Arab masih lumayan hebat. Ya serado. Ya kanan kiri. Lah iku pangeran pinter, Bet. Ngomong Arab kok ben mlebu swarga to kene pangeran pinter. Nek wong Arab kok mlebu swarga pangeran diadep nang neraka. Barang diadep nang neraka wong dicemplung nang neraka, Bet. Wing-winge 700 tahun, 70 tahun. Saking jerone neraka diceblokno rong tok ngisor 70 tahun, Bet. Jadi mlebu metune angel, Bet. 70 tahun lagi tok. Lah iku anggere dilebokno ta, Arab iki didudono. Iku lho Bet neraka mbono Gusti teng Arab lah sing penting gak mlebu neraka. Akhire ya wis
Ya di mana swarga. Bareng ro wong do kelon macam-macam swarga kan wong tok nikmat bet wong do kelon macam-macam. Gusti mosok delok tok. Terus diadepno neraka neh. Iku wis masyhur dadi ashabul arab, tapi engko nek wis wayang bu swarga lagi dilebokno apa? Swarga. Mulane wa idza surifat absaruhum tilqa ashabin nar qalu rabbana ala tas'alna ma'al qaumi dzalimin. Dadi anggere diadepno neraka kepingine sementing ora mlebu neraka senajan to ning Arab. Tapi nek mlebu swarga, ndelok swarga ngenes terus assalamun alaikum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Ngiler ben swarga ngiler. Jadi sedherek swarga ngiler. Mau titip salam tok kan melas-melasi. Jadi nek ora swarga mau assalamun alaikum Ashabul Araf contohnya. Beki. Aduh, Aduh cari waktu kene. Tapi spesial bus warga kok, Bet. Orang kira-kira 20 tahun. Wan kalau terusaken. Wes kuat berarti. Fala yukfar wa yuzkar fala yunsa. Wala tamutuna lan ojo mati sira kabeh illa wa antum kecuali te sira kabeh muhawahidu. Wa tasimulan sekelana sira kabeh bihablillahi lantang kelawan taline Allah. Maknane pegangan aidinihi jami'an halis kabeh. Wala tafarraqu lan ojo iftiraq sira kabeh badal Islam. Kowe aja tukaran, maksudnya iftiraq ya tukaran ya ora apa-apa, pokoke akidah wis rusak. Ana iki peringatan ki jenengane. Sing ra oleh iku beda dalam akidah. Nak tukaran sosial iku wis bener. Wis sunai wong ra cocok tongko, ra cocok IP. Bakul asbi bakul aja tukaran ki mbek tukae tukaran iku wis sunai pangeran iku ora apa-apa. Wis khas iku. Napa? Khas. Kados Sayyidina Ali ke tukaran mbek Muawiyah, banyak padha manusane. Mosok bakul bakso tukaran mbek bakul es malah ora. Mergo adem mbek panas malah ru. Bakul es tukaran mbek bakul napa? Kiai mbek wong nuwakal bajingan tapi lomo ya malah rukun. Padha kiai ini malah napa? Tukaran. Iki ora usah. Iku ora apa-apa nang. Sing beda akidah ya. Nah, akidah salah iku repot. Mulane masyhur iki kula warai iki sampean selamat teng akhirat. Mulane kula maca teng karangane kitab Kusyairi terkenal ya Thariqah Kusyairiyah. Thariqah niku sing ngumpulno tiyang kali. Siji Khalid. Dadi Khalid tiyang walim sing saged ngumpulno Thariqah. Terus disebut Naqsabandiyah Khalidiyah. Asline nggih namung Naqsabandi faqat, cuma sing ngumpulno sinten? Imam Khalid. Sekalian Kusyairiyah. Mulane akeh jenenge iki Kusyairi termasuk sing ngumpulno Thariqah Abu Yazid Imam Jawa ben Kusyairi. Ben rasa sejarah. Jadi Imam Kusyairi nak ngandani wong ku penak. Ya pancen ulama ora tok cangkem elek, cangkem elek tapi wong ulama ya bener. Ya mergo ngadepi cangkem sing luwih elek. Paham nggih? Lah iya Nabi Ibrahim mak padha. Bareng takoki sing nutuki brala sapa? Jare Nabi Ibrahim, takokno sing gedhe sing nggo pentung. Ora nggo pentung, ora nggo palu apa kon takoki. Jare wong-wong kafir gak token. Ya mutekem budak kok endi? Wong brala kon nakoki wong karwan ra iso omong mbok kon apa? Lah utekem malah budak kok endi wong brala mbok sembah lha kan. Akhire kan Nabi Ibrahim ufil lakum wa lima ta'buduna. Alhamdulillah. Jadi sapa Nabi ra tau miso Nabi. Nah, kula termasuk ulama sing marisi cangkem elek niku wae. Iya Nabi Ibrahim lah kan ufil lakum wa lima ta'buduna. Afala takilun utekem budak kok endi? Mergo Nabi Ibrahim bercutuk utekno. Wong karuan brala kok kon nakoni. Ibrahim karek malih wong karuan brala kok, Mbok. Imam Kusyairi termasuk ngendikan ngene, dia itu anti faham Mu'tazilah. Anti faham napa? Mergo cara Mu'tazilah, Bet. Wong nentokno ikhtiare dhewe. Dadi nek aku pengen ngadeg ya ngadeg, pengen lungguh. Tapi Mu'tazilah niate apik ta. Ati niate apik dekne kuwatire nek ana wong maksiat muni sithik-sithik kersane apa. Nek kabeh kersane Allah kan sangane Allah ku nyiksa salah kan wong kabeh kersane Allah kok di. Sehingga Mu'tazilah bilang wong nentokno ikhtiare dhewe. Ape ngadeg ya ngadeg, ape lungguh. Lah jare Imam Kusyairi, aku seneng banget komentare enak. Fir'aun niku idda ar-rububiyyah alal kasfi wa ta'atil mu'tazilah ala sidr wa qalu ma syi'tu fa'altu. Fir'aun niku ngaku pangeran tapi jujur. Kok Fir'aun kan muni ana rabbukumul ta'ala. Aku iku pangeran jare Fir'aun. Lah wong Mu'tazilah yo ngaku pangeran tapi malu-malu. Iku dekne muni masyiktu fa'altu. Iku padha karo dekne muni sing tak karepno iso tak lah. Lah ngono iku pangeran sing iso ngene. Ana kritiknya Imam Kusyairi pada Mu'tazilah. Wong kok duwe paham masyiktu fa'altu sing iso tak karepno keturutan. Lah niki sedekah lazim ketika dawuh wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Mane kula pas maca ayat iku sujud.
Kok paham gak tuh? Ya Allah, aku dhisik zaman ngaji ning sarang paling janggal. Kenapa pendapat Mu'tazilah begitu dikritik habis-habis? Tapi ketika mau ayat itu nangis sebut wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar. Ayat Allah paling nyata dan wong turu. Kok ngene kak rohani ya. Misalnya aku HP kita angkat. Lho kita angkat kasih. Lho tak ceblokno ya kasih. Berarti sing tak karepno terjadi. Lah saiki kowe turu tangi karepe sapa? Lho kowe turu lho tangi karepe sapa? Pas turu ra dikarep. Mane maca Quran tambah alim, tambah balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ayate pangeran ketok jelas kanggo wong alim. Mergo ayate pangeran disebut pangeran wa min ayati manamukum termasuk ayate Allah iku turu. Mergo wong nak melek tetep ana rububiyah, ana ngaku pangerane. Mergo rumangsa aku pengen ngadeg-ngadeg pe lugu-lugu ape mangan-mangan ape ngombe-ngombe. Dene iso idhar rububiyah ngaku pangeran. Lah saiki kowe pas turu. Sare tak takoki, "Bet kowe turu tangi, sing karep sapa?" Oh, gak iso. Tetep sing arep apa? Wong kowe pasti ora duwe. Arep lha disebut wa min ayatihi manamukum billaili. Dadi ayate pangeran termasuk. Ngene kena kepen dadi ayate pangeran yo turu-turu. Lha iya makanya itu bedanya Kak Tugen ya. Jadi kalau mursyid itu punya logika sing menteror orang yang tidak tauhid. Makanya dia bilang idda'a fir'aun ar-rububiyyah 'alal kashfi wa ta'atil mu'tazilah 'ala satri wa qalu ma fa'altu ma syi'tu fa'altu. Kula maca maksud wong kok alime ngono. Iku sing dawuh Abu Yazid. Imam Kusari piyambak namung riwayatna. Ngono wae padha karo ngaku pangeran, ma syi'tu fa'altu. Sing tak karepno tak iso. Akhirnya ahli sunnah duwe paham masyaallah kana malam ya sak. Sing Allah kersane ya terjadi ora. Cuma piye wae Mu'tazilah iku ulama, mbok gedhingi ora kena. Kok Mu'tazilah wae dekne iku duwe motivasi adab ning Allah aja sampe wong maksiat disiksa Allah terus berdalih kabeh kersane. Makanya ulama-ulama kados Imam Syafi'i ulama sing alim-alim yo gedeng Mu'tazilah yo dalam hal ini disebut karena mereka niatnya baik. Niate kuwatir kabeh kersane Allah terus duwe alasan ngeles sangka adab. Paham ngeles sangka napa? Pemenang nak delok ning Quran iki pancen ngono kabeh. Cara lahir ya kaya Mu'tazilah ya bolak-balik kaya ahli sunnah ya. Iya to ben misale ayat ma asobaka min hasanatin fa min Allah wa ma asobaka min sayyatin fa min nafsi. Ayo mirip Mu'tazilah. Tapi kok ana kul-kulum intilah mirip ahli sunnah saja. Mane jare ana pakar-pakar ahli teologi. Piye wae pendapat Mu'tazilah itu tidak salah-salah amat setidaknya secara lahir karena istilah Tuhan di Quran ya misalnya faman sa'a falyu'min wa man sa'a falyakfur. Berarti kan nentokno masyiah terserah orangnya kan. Tidak semua istilah Quran langsung diisnadno ning Allah Ta'ala. Misalnya ayat faman sa'a falyu'min wa man sa'a falyakfur. Berarti orang Allah piyambak kan sering pakai istilah manusa kowe nak karep ya kafir-kafir dhewe, nak karep ya iman-imano. Berarti kan isnadul masyiah ilan nas. Paham ya? Meskipun di Quran juga banyak ayat kulkulum minillah, misalnya mayahdillah fala mudillalah wa mayudlil fala hadiyalah. Kan ya artinya sama-sama ada itu. Allah ngaku yudillu biasa. Misalnya apa kan? Afaman syaraha wa sadrul islami fa wa ala nurim rabbi fa wali terus iku lho sing ayat sedurunge lho ta. Fama yuridillahu tawasyrah sadru wa ma yurid ayudillahu. Kan ya biasa pakai istilah wa ma yurid ayudillahu ya al sadru doyikon kharojang ka nama soatu. Itu kan pakai istilah dan orang yang Allah kehendaki. Paham, Pak? Jadi itu nunjukno aku mulai bolak-balik matur bener dawuh Imam Suyuti mau. Aja geman nafsiri ayat nek apalan sita katoken paham. Mergo ya padha-padha miripe. Ayat sing mirip Mu'tazilah ya akeh mau, misale faman sa'a falyumin wa man sa'a falyakfur. Tapi ayat sing Allah jelas-jelas ngaku, jelas-jelas dawuh, nah aku ngersakno tak sesatno kata wa mayurid ayudillah. Mungkin ora usah terus sok suci, wah iku cara syariat, cara hakikat. Wong kabeh istilah Quran ono cara syariat biasa, ono syariat ono hakikat. Wong iku istilah resmine Quran. Mosok kowe ape darani masuk pakam hasan apa napa, masuk sampe nang iki cek ndek iki cek kulit yang biasa Quran ono ndek-ndekan. Iku ya istilah Quran, ya ono ndek ono kulit. Jeruan. Ora jeruan barang. Padang yo ono betakan sama lemur sejero wong-wong syariat itu makome cek kulit. Kita makome intisari kulit diasem. Ora ono kulit intisari. Lu kecuali istilah itu ndak yang pakai Quran, tapi kalau yang pakai Quran tak protes lah yang milki amat.
Sampeyan wong jenis ngono bus warga tak protes tenan. Ngawur lho. Lho kalau itu istilah dipakai Quran lho, Pak. Piye istilah itu dipakai Quran? Nah, itu tadi ma asobaka min hasanatin faminallah, ma asobaka min sayatin. Dan itu juga dipakai Rasulullah. Rasulullah nate ngendikan faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada siwa dzalik fala yalumana illa nafsah. Kena apik ya mujiane pangeran, nek entuk elek ya aja nyalahno kecuali awakmu dhewe. Ya meskipun kita juga baca kadang Nabi ngendikan wong ngamal apik sundul langit, apik mati karek sak dira apik swarga, tapi kalah mbek kitab. Ya akhirnya mlebu apa? Neraka kaya malu suwan. Ya sah saja, pokoknya yang penting kita itu percaya mbek istilah aslinya Quran. Kalau kula benate takok ibet. Gus kodok kodar iso dirubah ta ora? Ya nek kowe ra iso, nek pangeran iso. Ya piye guys, istilah pangeran kan yang kuwah maya sa'u wa isbi. Ya sudah begitu, soal kita ora iso muni kita ora iso, tapi nek pangeran ya terserah sing duwe ben ngono yang kuwah maya sa'u napa? Wa isbi. Sing mari ra iso kan failnya itu kita, tapi nek Allah nggih saged mawon, yampu saged busak sapa Allah maya sa'u wa isbi. Wong benar sing anu udah ngenangan, tapi ora barbar. Ora barbar. Paham ya? Id kuntum nalikane wat guru nikmat Allah alaikum ya masyara ahwal khalqa id kuntum nalikane tawono sira kabeh qoblal Islam adan kira musafa Allah samangka nuntutna sapa wa jamaah kena kulubikum bil Islam iklan Islam fasbah tu mongko dadi sira kabeh fasir tu mongko dadi sira kabeh binikmati iklan nikmati Allah dadi iku ikhwanan dadi seduluran fiddin wal wilayah ing dalam agama wal wilayah lan ing dalam wilayah ya wilayah Islam kekuasaan Islam utawa seduluran Islam wa kuntum lan tawono sira kabeh wala sapa khufrat ing atase pucuke tubir tarafi tarfi khufratin tegese taraf nih lho pucuke napa tubir minan nar laisa binaku wa binal wuqufiha kowe ku meh mlebu neraka laisa ora ana iku benaku antarane sira kabeh wa binal wuqu ilan antarane tumiba ala safa khufratin tarafi khufratin minan nar ilan tamu tu kecuali mati sira kabeh kufaron dadi kowe mbek neraka kareng ngenteni mati wong ngenteni wong ibet kowe mbek neraka kareng ngenteni apa mati yo bareng tapi fa angkolakum minha mongko nyelapetno sapa kum ing sira kabeh minha saking neraka lho nyameto bil iman iklan iman. Saya mantep wae bus warga. Mergo Allah nyelametno sangkon neraka bil iman. Iki maksud untung ramune bil iman wal amali sholeh wal ikhlas. Waduh lara namane iku. Apik tenan maksud semene bil iman tok. Titik wis. Apik ya kasil ya apik. Muga-muga ora ditambahi. Jadi fa'angko zakum minha apa masa bil iman. Iku titik wae ora usah. Mereka nak kiai-kiai sing soleh terus bil iman wal amali soleh wal istiqomah buh ngono alas. Sekali ora usah. Soal fangko daku minha bil iman kan iman. Kadalika kok mengkon-mengkon kabeh kan gak kakan syarat ana iman tok kan modal iman. Kadalika kok mengkon-mengkon kabeh kama bayana kala jelasna sapa lakum manis sira kabeh mati kira dibayuni jelasna sapa Allah lakum manis sira kabeh ayati ing pira-pira ayat Allah alakum supaya sira kabeh ana sing maknane menawa sira tapi yang jelas nek Ibnu Abbas dawuh semua ala sing didhawuhna Allah maknane mesti mosok Allah mamang lah nek Allah dhewe muni menawa lah kene malah muni piye mulane Ibnu Abbas muni la ala fil Quran bi maknal hatmi maksudnya nek apa sing dawuh lah mosok misale Allah dawuh ken kowe poso nek menawa dadi wong bejo kan ora lucu to maksudnya ya mestine Allah di otoritas kowe nek gelem nuruti aku mesti lah soal menawa itu masalah ya kakean syarat. Ya nak menawa ikhlas wo piye-piye dadi manane menawa iku ya tawaduk. Ya tapi Allah kan ora wajib tawaduk. Tawaduk wis apa? Wis lalakum wis. Cara aku paling netral ya lalakum supaya sira kabeh udah dadi untuk petunjuk sira kabeh.